Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Kullu ta'ami kana hillal li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzalat Taurah. Qul fa'tu bit Taurati fasluha in kuntum shadiqin. Lan tanaru ora bakal merkoleh sira kabeh, ora bakal mendapatkan sira kabeh. Albirra ing kaapian utawa ing ganjarane kaapian. Kowe ora bakal entuk kaapian utawa pae kaapian sawabahu tegese ganjarane albirra. Wa wa ti sawabul birri ku aljannatu iku swarga. Hatta tunfiku sehingga gelem nginfakno sira kabeh. Manane tasaddaku tegese gelem sedekah sira kabeh. Kowe sedekah mimma saking apa wae tuhibbuna kang seneng sira kabeh min amwalikum saking pira-pira donya-donya sira kabeh wa ma ta apa wae tunfiku kang lakoni infak sira kabeh min saen kang rupa sek rupa barang sing mutamawal min saen saking rupa sek utawa rupa barang materi fa inna wa maka saten Allah taala bihi kelan ma fa inna wa maka saten Allah taala bihi kelan ma iku alim wa kudat sing pirsa. Fa ijazi mongko males sapa Allah taala alaihi ing atase matun fikun alaihi ing atase matun fikun. Wa nazala lan tumurun nama kolas mangsane ngucap sapa al yahudu yahudi oleh ngucap ning Muhammad inna katasumu. Innaka sak temne sira Muhammad tasumu iku nyangka sira. Annaka sak temne sira Muhammad iku ala millati Ibrahim ing atase tatanane utawa agamane Ibrahim. Tawakana hale ana sapa Ibrahim layak kulu ora mangan sapa Ibrahim luhumal ibili ing boro daging-daginge unta wa albana halan susu-susune ibil. Apa sing tumurun dawuh wa nazala apa dawuh kullu ta'ami kana halal li bani Israil. Kullu ta'ami sebab sekabehane pakanan iku kana ana apa ta'am iku hilan iku halal. Maknane hilan halalan tegese halal li bani Israil keduwe bani Israil. Ilama kecuali panganan haroma kang ngaramno sapa Israilu sapa Israel manane Yakub tegese Nabi Yakub ngaramno ala nafsihi ing atase awak dhewene Nabi Yakub wa wa tema harrama ala nafsi utawa wa tema harrama Yakub ala nafsi ku al ibili ku unta lima krana are perkara hasola kang dadi hasil lahu kedue ikilah alibil apa arapun nasa apa napa jenenge kringete asal niku keringet sing wonten teng bokonge unta, wonten teng sikil gurine unta. Bil fathi wal qasr. Dadi sampil paling disenengi Nabi Yakub diharamno. Niku daging teng bokong guri, teng kene sikil guri. Insafia lamun maras diparingi waras sapa Nabi Yakub. Layak kulo ora bakal mangan sapa Yakub ha ing luhumal ibil. Fakhurima moko ta faharrama, ta fakhurima moko tin haram napa ilahi bil. Alaihi ing atase Nabi Yakub. Utawa faharroma, nek sing mboten resiko secara fikih nggih faharroma moko ngaramno sapa Nabi Yakub piyambak alaihi ing atase ikilah ibil. Min qabli antunazala sing ento diturunno apa Taurat. Wa dzalika te mengkon-mengkon nuzul Taurat iku badha Ibrahim sause Nabi Ibrahim. Sahwalam takunan ora ana puluhumul ibil ala ahdi ing atase zaman Ibrahim ora ana iku haram kama jamu kaya oleh nyangka sapa para wong Yahudi. Kuwi ngucap sira kabeh lagu maring para Yahudi fatu bitaurat. Fatu moko nekakno sira kabeh bitaurat iklan Taurat fatluha mongko maca sira kabeh ing Taurat. Lihat abayana supaya dadi jelas posit ku kaulikum apa benere pengucapan sira kabeh. Ing kuntum ana sira kabeh sadikina bener kabeh fihi ing dalem ikilah kaulikum to dakwah kaulikum. Fabuhitu mongko den kalahna sapa kufar to fabuhitu mongko den kagetna sapa al yahud to sapa kufar walam ya'tu lan ora iso nekakna sapa al yahud biha bitaurat. Qala dawuh sapa Allah taala faman iftara qala dawuh sapa Allah taala faman iftara. Faman mongko tisapane wong iftara gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah gawe al-kadziba ing kedustaan. Min ba'di dzalika saking sause mengkono-mengkono kabeh zuhuril hujjati tegese sause pertelane hujjah. Bi anna tahrima kelan sak temene ngaramno iku nama kana ing mesti ana apa tahrim min jihati Yakub basangi sisi Yakub fakot maksude la ala ahdi Ibrahim ora kok ing atase zaman Ibrahim fa ulaika mongko te mongkon-mongkon kabeh hum ya ulaika iku aslimun wong sing zalim kabeh mutajawizuna tegese kang liwati kabeh al haqq ing barang hak
dilewati ilal batili maring barang batil. Iki kula terangno nggih masalah lughatiriyah masalah usul fikih. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Terus man itu nak cara lughat niku lafadz mubham. Lafadz mubham itu ma itu apa saja. Jadi kamu itu tidak akan baik sebelum memberikan yang kamu senangi. Jadi nak sedekah 100 rupiah ora seneng. Artinya nak duit 100 rupiah kira seneng mbok kene wong ora entuk ganjaran. Kudu 1000. Mergo wis ana untuk unsur napa? Kalian apa karena pengamen banyak ora seneng sing amen ora seneng duwike iku ya ora sedekah. Dadi padha-padha ora dibiji. Tapi nak sing jenenge sedekah niku kudu ana unsur napa? Senenge. Disebut napa wa atal mala ala hubbi. Misalnya kowe iwak mambu kowe ora seneng, berarti nek kene wong ya ora ono ganjaran. Kowe ganjaran kudu ana unsur napa? Karena sahabat itu ditakdir orang yang kastanya terbaik atau marga terbaik, periode terbaik. Iku riyen gak tanggung-tanggung. Sahabat Tolha, Abu Ayyub Al-Ansori, itu masyhur ya Tolha. Itu gadah perkebunan paling disenengi mergo teng dalan strategis ini teng dekat Masjid Rasulullah. Iku hadikoh perkebunan kurma paling apik niku didakno Kanjeng Nabi. Padahal semua tamune Nabi bahkan keluargane Nabi piyambak nek wonten tamu wonten napa-napa nggih ngangge fasilitas Tolha. Iku didakno beruhak jika no kabeh Rasulullah. Kok paling disenengi. Misalnya kowe duwe dunia paling mbok senengi jika no kabeh. Iku nunjukno nak sahabat itu periode terbaik. Jadi ora sekedar ngekek dhuwit 2000 5000 tapi ya yang terbaik dari hartanya itu diberikan sinten Rasulullah. Dan itu enggak akan ada lagi orang yang mampu kayak sahabat. Nyawanya saja diberikan. Sing nyawane mawon apa? Tidak. Itu membantu. Terus kemudian ini kalau terangno sing musalsal ila Rasulillah mboten akal-akalan. Kemudian Rasulullah zaman sugeng itu sempat ngendikan sesuatu sing non materi. Iki rungokno non materi misalnya Nabi dawuh tengene hadis Muslim ala muslimin sedekahun. Orang muslim itu wajib sedekah. Terus sahabat ya udah cerdas do bantah, fa ilam tajid ya Rasulullah kalau dia tidak punya apa-apa. Ya tu inu dal malhu. Wae nulungi wong sing lagi kangelan. Nek dekne piyambak pincang tapi pijet dekne dhewe mboten saged napa-napa. Tu'inu li akhrab aw tasna al akhrab. Yo wis pokoke apa sing iso mbok lakoni lakoni. Jawaban cek niku, fa ilam tajid. Kalau masih tidak bisa ya Rasulullah. Terakhir Nabi dawuh, takufu syarraka anin nas fa innaha sadaqatun minka ala nafsi. Cek kowe picek, cek wuto, cek pincang, mesti gede potensi cangkem elek. Yo wis ngene pokoke potensi elek aja sampai kena wong liya. Potensi elek aja sampai kena wong liya. Kalau wong picek pincang lah kan nanti dulur juga ora nyak ati. Serong nanti Pak D balik pincang ya meneng-meneng wah. Itu malah elek-eleke wong ino cangkeme ya ino nek elek-elek. Mergo paling berat ibadah sebetulnya itu taku fusyarroka aninna. Fa innaha sadaqatun minka ala nafsi. Ini sing masyhur tengene hadis redaksi paling umum gini ku al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Wong Islam iku wong sing wong Islam liya selamat saka cangkem eleke lan selamat saka perilaku sosial. Jadi termasuk niku wong paling bejo niku wong sing wong liya selamat. Nah termasuk wong liya selamat itu meneng dari kote agama itu cara pandang agama benten nggih. Misale kula wong alim kok meneng. Iku berarti kok wong kafir wong dolim ya untung karena halal haram tidak dijelaskan akhirnya sing haram tetap haram. Jadi jangan kira kalau wong selamat kok cangkeme termasuk meneng menyelamatkan ndak. Termasuk yang mengkacau balokan agama. Iku wong alim-alim meneng. Utawa wong khusuk-khusuk ngomong, kowe ngrusak. Lha boten wis masyhur gawe Sayyidina Ali. Qasama dzahran rajulani sing rusak Islam wong loro. Iku wong alim sing gak gelem ngomong hukum, ambek wong khusuk ngomong hukum. Kok wong khusuk nak ngomong hukum kan dikira benar. Karena dia nopo perilaku sosialnya nopo khusus. Perilaku sosialnya bagus, dia dikira benar padahal ini urusan fatwa nopo hukum. Wah, hukum itu detail sekali, ruwet sekali. Hukum itu ruwet. Karena hukum itu hitung-hitungannya detail. Ini contoh kasus nyata. Zaman sahabat itu menangi Rasulullah. Itu yang alim-alim, yang hafal Quran. Kata-kata itu mereka zaman itu sahabat papan atas sudah hafal Quran, faham saisi. Iku mawon ketika ada satu kasus, ini tak didono betapa sulitnya hukum. Ada satu kasus di mana seorang perempuan niku ditinggal mati bojone lagi selawe dina. Rata-rata riwayat darani selawe dina. Wonten sing gawe redaksi netral bid'an wa isrina yauma. Wah, sekitar sono sing muni 23 dina selawe dina. Sing jelas itu mereka sepakat tidak sampai 40 hari, 4 bulan 10 napa hari. Ketika bojone mati, selawe dina dekne lahirno. Niku ngono betapa hukum sulit.
Semua sahabat itu rata-rata pakai konsensus bahirul ayat iki walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhur. Sehingga semua sahabat kalau ditanya ya dia harus iddah 4 bulan 10 hari. Karena piye wae iku ayatnya spesifik, yaiku wong nek ditinggal mati sing lanang iddahe 4 bulan 10. Ada 1-2 sahabat dan ini minoritas terus bilang enggak gitu. Perempuan ini itu kategorinya di waulatul ahmali ajaluhun ayadona hamlahu. Jadi kategorinya karena dia punya anak, kalau melahirkan ya iddahnya selesai. Ini contoh. 2 ayat ini sama-sama spesifik. Yang satu jelas-jelas lebih spesifik karena nerangkan tidak punya suami yang faktornya meninggal. Sementara ayat yang waulatul ahmal itu umum. Kan bisa faktor meninggal atau dicerai. Lalu hukum itu detailnya gitu kan, orang tidak punya suami itu kan macam-macam kasusnya, bisa diceraikan. Cerai saja macam-macam, ada rojiyah, ada ba'in, ada fasakh. Itu ketentuan hukumnya jelimet. Kalau cerainya itu karena cerai tolak rojiyah, itu fi hukmi zaujiyah. Berarti wong liya ora oleh ngawin. Dan kalau ditolak, ya iso nambah. Nah ditolak kenapa? Nambah. Misalnya kayak megat bujum, 3 rong tak kok kayak megat meneh berarti dihitung loro. Nah megat meneh dihitung baik. Nah, bain itu tidak ada iddah karena nggak ada iddah bagi suami sing megat, ada iddah bagi orang lain. Nah, gue krungu tok ngene semelu to. Lagi maksudnya ben kowe ngelu pancen nak jarak, ben wong khusuk-khusuk ora nak gak mungkin dekne ngomong hukum gak mungkin wong ruwete ngene to. Jadi memang saya menjelaskan ini teror. Maksudnya apa? Teror. Kan boten bener. Dan lho repote ini hukum nas lho. Nak ulama fikih ngomong krana ijtihad ke nentang oleh. Hum rijal wa nahnu napa? Rijal padha lanange. Masalah ini nas. Masalah ini napa? Nas. Padha-padha ana nas Qur'ane. Dzahirin nas ya tarabbas nabi anfusihinna arba'ata asyhuri wa asyra. Tapi dzahirin nas wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyaduna hamlan. Akhirnya kejadian itu di Mekah, kebetulan Rasulullah tidak di situ. Itu zaman Rasulullah masih sugih. Sugih al-aslamaya boleh ayu rada engkek dadi bar kelahiran itu lagi selawe dina. Niku mpun golek lanangan. Wah itu dikritik sama sahabat delok kelakuane juga ya. Wong ditinggal mati bojone rong 4 wulan 10 dina wis golek lanangan. Walhasil konfirmasi ke Rasulullah, ternyata Rasulullah membenarkan bahwa ya dalam konteks ini pakai ayat wa ulatul ahmali ajaluna itu hamil. Sehingga dia tidak perlu iddah 4 bulan 10 hari tapi iddahnya watul hamil. Padahal sama-sama ada zahirul ayat. Ya, ini sama-sama ada zahirul ayat. Itu paling susah hukum di situ. Itu angel masalah hukum. Mencari Sidina Ali kosoma dhuhri rajulani sing rusak. Aku dadi khalifah wong loro. Iku masyhur jahilun mutanasib itu dinandumno ning ala-ala disingkat apa jahilun mutanasib. Wong bodho tapi seneng ibadah. Iku ngel-ngel agama, paham. Ngel-ngel agama berarti bagi dia baik. Nek bodho orang ibadah apa apa. Bagi dia baik, tapi bagi agama tidak baik. Maksudnya dikira ini nanti dikira orang benar gitu. Kalau fatwa agama kan benar gitu. Tapi bagi dia baik loh, bersama cara orang terus bodoh-bodoh. Bagi dia baik. Tapi bagi prospek agama jelek. Enggak baik. Enggak di masa depan, cara Islam itu enggak di masa depan. Dong nggih, misalnya wonten tiyang khusuk mau narik sebuah dina ning kuburan, wis tetep wong dareng khusuke eling mati. Padahal ayatnya jelas wada'an nahara napa? Ma'asya. Rino yang mergawe blok kok men kuburan niku bangunane. Tapi kan dene ora roh. Berhubung khusuk kan orang kan legitimasinya kan tinggi. Paham? Itu anak wong ra khusuk. Kan apa-apa dikritisi. Badi piro bareng anak-anak iku kan. Wong kan gak jale kira khusuk nganakno ziarah. Wong kan ora ngaranya kralo eling akhir. Untuk piro? Mesti pikirane wong. Lha iku lebih baik karena ada kontrol, apa? Ada kontrol. Jadi agama itu enggak mudah ditipu karena ada apa? Tapi nek aku khusuk, wong kan gak kepikiran wong. Masa wong khusuk Pak ya iku sok urip-urip bakatane akhirat. Akhirat dia semua urusan. Wong sing nglakoni dhewe yakin iku gak akhirat. Mergo dihitung itu hitungan. Paham. Ono akhirate pirang persen. Tapi bagi yang tidak khusyuk itu enggak baik karena enggak ada iham kalau itu bagian dari apa? Akhirat. Akhirnya sahabat debat terus konfirmasi ke Rasulullah. Kata Nabi, ndak untuk sube'a itu iddahnya 4 bulan 10 hari. Tapi wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna. Ini contoh paling repot tentang hukum. Padahal sahabat yang bilang 4 bulan 10 hari itu termasuk Sidina Ali.
Siapa yang enggak kenal Sayyidina Ali? Sampai sekarang pun Syiah Kadhimiyah itu masih percaya teori itu. Kalau ada dua iddah yang muhtamilah, iddah ke sini apa ke sini, itu iddahnya abadal ajalain. Sampai sekarang orang Syiah itu masih pakai pendapat Sayyidina Ali. Iddahnya ke abadal ajalain. Jadi misalnya kalau orang hamil kok mestinya kan agar ngelahirno selesai. Tapi kalau dia konteks ditinggal mati, itu meloknya ayat waladin tawfauna karena dianggap lebih spesifik konteksnya ditinggal mati. Wawiyatu ahmali kan ayat umum, iso wong mati, iso wong dipegat. Paham? Sampai sekarang Syiah itu cara pandang nak wonten apa? Tiang mati, iddah pokoknya 4 bulan. Tapi Syiah itu ekstrim. Mereka ada Sayyidina Ali abadal ajalan. Nah, saiki misale 4 bulan 10 hari itu kadang rasui. Lah nak hamile lagi sak wulan. Suwi malih kan? Yo ngambil sing hamil berarti lho nggih to nak hamile sak wulan. Lah iki angel hukum apa man ngomong abadal ajalan contohnya 4 bulan 10 hari mau dibanding selawi dina kan dawa 4 bulan. Tetapi nak wong ahli hukum ngerti iso wae hamil luwih abad. Niku mau misale hamile sak wulan. Ngenteni 8 wulan kan? Nah, kowe sanggup ngomong hukum nganti dedah. Wah, lagi buantar menwiridan menurut segini jembar. Bisa nyaurutan kan enggak akan sanggup. Orang ngomong hukum sedetail itu tuh tidak akan sanggup. Nak ra wong alim wis nuwe kat waktunya dedikasikan diri untuk agama. Ya cara wong ora kula ya janggal esuk sinau nganti turun asine ya untuk apa ya untuk apa. Kula mau ingin menjaga konstitusi hukum Tuhan. Betapa susah. Makanya ketika saya belajar fikih Syiah, fikih apa saja saya pelajari. Ketika saya dinali ngendikan apa telah jalan itu dulu orang ngiranya itu ya 4 bulan 10 hari itu lebih abad karena dalam konteks UBA itu dibanding selawi dini. Tapi pensarah-pensarahnya zuriyahnya Sayyidina Ali sing alim-alim kados Musa Al-Kadzim, kados Said Ali Zainal Abidin sing alim-alim terus mensarah itu tidak mesti. Tapi kemudian yang ini tidak menjadi Syiah. Cuma oleh kelompok Syiah dikategorikan Syiah sebenarnya kayak Sayyid Muhammad Ja'far, Sayyid Bakar itu kategorinya ya Sunni ya kayak kita. Dia diskusinya fikih ya kayak gitu. Ya, seperti kita cara ngomong fikih ya ada iddah, ada macam-macam. Dia bilang ternyata tidak mesti itu lebih panjang karena hamlu kalau 2 bulan kan masih berapa? 7 kan. Lha iku ngomong. Lha bayang. Misalnya wong khusuk ora hukum ora ayat iku wis maslahate piye lakone lha pikiran apa? Mesti jawabane ngono. Wong khusuk ora hukum mesti jawabane konvensional. Tak dunya mesti kembar. Ya piye maslahate piye. Ora ora ndek maslahate pokoke nek maslahate rabi yo. Rabi. Tuangel hukum ngajari Sayyidina Ali ku sing rusak tatanan. Sing kosoma Zuhri rajulani. Nomor 1 napa? Jahilun mutahaddis. Ku masyhur kan. Nomor 2 alimun mutahaddis. Wong alim nek kurang ajar yo merusak. Dadi padha-padha ra kena dipercaya. Sing kita ora kena dipercaya kok khusuk ora hukum. Sing wong alim nek doyan dhuwit nek ngomong hukum wis dibelak. Belono. Dadi ku pengrusak iku. Saiki wong loro iku akeh padha akeh. Lah nek gak rusak wong loro saiki padha akeh. Tukang itikaf buwe itu pewirang-wirang sing alim mafia adalah gomo. Lah jumlahe padha akeh. Lah sing kok kowe wong ra jelas luwe akeh. Pasti alim ya ora apik. Wah malah parah meneh. Ora ana kategorine malah ora ana. Luwe ngrusak meneh. Tapi boten klebu. Tapi aku mau ngerusak agama ya untuk dirinya sendiri baik. Yang perlu dicatat untuk dirinya sendiri baik. Jadi wong bodoh jen apik. Tapi itu gak bisa ngomong hukum. Lah termasuk lafaz min syai'in ini tadi. Lafaz napa? Min syai'in. Jadi gini tak terangno ya. Sedekah sing jenenge sek iku kudu ana duwike, ana materine, misale beras, jagung. Pokoke ana materine dulu. Kira iso mentang-mentang Nabi ngendikan tasaddaku walau bitol kau diwajib. Ketemu sapa yang guya-guya medite gak karu. Ora iso, ora ono. Ajaran nopo ora. Walau iku ya walau iku wis minimalis apa minimal. Jadi gini tak terangno iki masalah tauhid. Sek itu sesuatu materi. Ya materi yang materi. Yang tidak sek namanya imaterial, yang non materi. Kaya cara wong Arab nak darani manawi. Sebab itu Allah Taala itu biasa teng Quran nggak istilahnya ini rungokno ya masalah teologi, masalah tauhid. Ini tiyang sing mboten familiar mek lafaz Quran ya ora ngarep. Mau harus familiar. Itu familiar itu paham tenan. Dia ini familiar dengan ayat. Misalnya gini ya.
Nak boten lepat teng akhir juz 20. Itu istilahnya Tuhan, innallaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min syai'in. Allah itu tahu apa syek, Allah itu tahu apa syek yang disembah orang kafir. Allah itu tahu apa syek sesuatu yang disembah orang kafir. Syek, Allah itu tahu. Tapi tenggene juz 13, misalnya teng surat Ra'd istilah Allah amtunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardh. Amtunabbi'una ana to nyritani sira kabeh ing Allah. Kowe nyritani Allah bima klan perkara layak lamu kang ora pirsa sapa Allah. Fil ardh ing dalem. Bagaimana mungkin kowe nyritani Allah sesuatu yang Allah tidak tahu. Dengar nggih. Nyeritani Allah sesuatu yang tidak pan mukal. Allah kok tidak tahu. Lha iku masalahnya kata kuncinya kata min syai'in. Nggih, kata kuncinya teng kata napa? Jadi gini, orang kafir itu nyembah Lata, nyembah Uzza, nyembah Isa, nyembah itu darani pangeran. Mulane dari pangeran takok. Lha sing pangeran ku sapa? Aku ora roh ning bumi ana pangeran. Mergo nek Allah roh malah keliru, berarti salah lihat. Pangeran kok napa salah? Allah itu tahunya Tuhan hanya Allah dan selain Allah pasti tidak Tuhan. Sebab itu ketika orang kafir bengak-bengok ya ilahi sing dimaksud Lata Uzza dari pangeran, endi lah pangeran mau gak roh. Ini disebut amtunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardh. Mergo pancen gak ana pangeran liyane Allah. Tetapi kok ning gone akhir juz 20 Allah ngendikan pirsa innallaha ya'lamu ma yad'una min duni misal. Mergo sek Allah roe watu. Paham roe napa? Berarti Allah pirsane watu. Tapi Allah ora pirsa uluhiyatul hajar, kepangeranane watu. Nah niki kata paham ya ini. Niku lafaz-lafaz sing angel teng ngene Quran. Mulane Quran itu ada lafaz imaterial. Kados ma itu bisa imaterial. Tapi kalau sek itu mesti material. Ada seknya. Jadi Allah sing pirsa maituna min dunihi seknya yaitu Allah nganggep itu watu. Tapi status kepangeranan Allah ora pirsa. Mergo sing pangeran pancen Allah tok ora napa watu. Itu disebut afaman huwa qaibun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi syuraka. Ngendikane pangeran kul samuhum sebut arane pangeran opo? Mereka nyebut Lata, Uzza, Uzair, Isa dan sebagainya. Dari pangeran aku iku ora roh. Iku inhiya illa asmaun sama itu muha antum wa abaukum ma anzalallahu biha napa min sultan. Iku mbok arani pangeran, iku mergo kadung mbok arani pangeran, tapi ora ana sifat pangeran. Lah padha. Wong alim, kiai, mubalek, pedagang, wong sugih iku kadang itu hanya nama karena kadung disebutkan. Tapi hakikatnya hanya sebuah nama. Kalau aku nyebut kowe, wong iku lho hafid. Mana hafid wong sing jaga Quran, ya jaga lafate, jaga prilakune, jaga hukume. Kowe sanggup ayo misalnya hafidur wong sing jaga. Ya jaga hurufe, jaga apalane, ya jaga napa hukume, jaga akhlake. Dadi darane hafid itu ya omong kosong. Mergo iku rasek, nek ora rasek iku ora ono. Hakikate iku ora hafid. Mergo ora iso jaga hukume Allah. Tapi kadung diarani, ya wis akhire anane ya arani ku. Jenenge India ila asmaul ya mok jenenge jeneng napa? Iya jenenge ya mok asmaun sama itu. Ya tapi nak aku kenal hafid wonge wujude ono ya tapi wong iku. Iku paling angel tengene Quran. Jadi nak Allah ngendikan wa matun fikum min syai'in berarti sing mbok kekno kudu rupa napa? Syai'. Orang lebokno sesuatu sing makna ya. Jadi ayat iki ora menyebut tentang masalah sedekah mbek ramah mbek apian. Itu di luar ayat ini. Mergo nak jenis syai' niku materi. Paham ya? Wah, malane Allah iku pirsa syai' sing disembah wong kafir. Tapi ora pirsa sifate syai' iku. Itu disebut apa? Ana ayat amtunabiunahu bima la ya'lamu fil ardi. Lah hakikate apa? Am bizahirim minal qaul. Nak ngono iku darani pangeran mok cangkem elek wae. Ana sing darani iku ya padha kaya kowe bodho tukang ibadah ya ana sing darani wong apik. Nek cara pangeran yo ora wong apik, ora ora hukume pangeran. Yo ora kok ana wong apik piye, tapi ya lumayan. Sale pangeran nggih pengumuman ngene, iki rungokno tenan bisa. Pangeran, aku iku pangeran, darani babi ku haram, darani kaji sing ora bener iku subhat. Darani salat sing ora ikhlas ora bener. Aku darani zakat sing ora ikhlas ora bener. Pas pangeran ngumumno ndekne liwate ra dirungokno. Iku pangeran wis tersinggung. Mane ilmu iku ana sing berdoain. Mergo pangeran tersinggung nggae pengumuman kok ndekne ra paham. Mulane ana ilmu bodho sing ra disepuro pangeran. Lha bolak-balik ngomong bodho maksiat gedhe. Mergo pangeran nggih pengumuman hukum kok ndekne ora paham. Ora dirungokno. Tapi ndekne nyimpulno hukume pangeran. Aku ngene iki bener kok tok ganjaran. Piye pengumumane ra dirungokno kok.
Mulane bodho iku dari awal wis dosa gedhe. Mulane nggo ngilangi dosa gedhe golek ilmu fardhu nganti mati. Perkarane dari awal iku bodho dosa gedhe. Mulane ngilangi bodho ibadah kok bodho iku dosa. Lah misale ki dadi raja gawe pengumuman. Songo, undang-undang ana 9 item. Sono wong khusuk ora tau kriminal, tapi takoki rajane. Kowe paham ngono mboten Gusti? Ya tau mlajari nggih mboten. Apa rajane tersinggung ora ngajar. Nggih pengumuman tenan jebule. Lah wong bodho kira-kira gambarane ngono iku. Dosa ta? Dosa, bodho wis dosa. Tapi juga dosa ora iso kok khusuk. Jadi sedherek mulane sedherek bingung. Ku tak lebokno kategori apa? Wong ora tau zina, ora tau mateni wong, ora tau korupsi. Tapi mbak Arani orang maksiat gak iso. Bagaimana mungkin Tuhan memberi pengumuman dia gak paham sama? Mengenai dari Imam Ghazali bodoh ora dosa piye. Malaikat Jibril api-api malaikat diutus Nabi Muhammad. Muhammad diutus ning para sahabat. Iku mau sitok ikra ben wong maca ben ro ilmu. Kok bodoh wong paling ra peduli mbek ilmu. Dipengirane kakuati asline mergo semua peristiwa penting kan demi ngumumno ilmu to. Ambek wong bodoh diabaikan begitu. Tapi itu terus ngene wong liya bodho kuwi dhewe arani awak mesti ora usah bakas. Wong liya. Paham ya, iku kula terangno malih. Jadi orang mungkin ke paham Quran kecuali roh dua istilah sing muqabalah. Ya mau misalnya ning surat Ra'd istilahnya amtu nabiunahu bima la ya'lamu fil ardh. Tapi nek akhir juz 20 istilah innahu ya'lamu ma yaduna min dunihi. Jadi ono sek. Berarti sing diketahui Allah niku seknya. Tapi uluhiyah itu sek Allah ora pirsa. Mergo hakikate ora ana uluhiyah. Nggih, hakikate ora ana napa? Uluhiyah. Lha iku ning kene wa ma tunfiku berarti ning kene ora bakas wong sedekah modal napa sen. Yo, misale wong nak sing tanggal 10 sura nyekel dase cayating sampeyan ning swarga bareng aku. Cekeli terus diase. Malah malaikat tutuk diase. Maksudnya Nabi ketika nono kinayatun anis syafaqah wal infaq itu Nabi betapa sayangnya dikei duwe ora kok nyekal napa? Oh dia semrong. Wah Nabi wong Arab biasa bahasa kinayah bahasa majas ora ono maksudnya terus sampe nyekel napa? Ndak. Nah maksudnya becucu nak mesti sedekah ya ramah duwe ora ramah wong. Lah pula ramah medite ra karuan. Ya maksudnya ramah itu ya sama-sama enak itu maksudnya ramah. Sama-sama enak ya wa ta'awanu 'alal birri takwa ora kok guyu tapi medhite gak tak karuan terus dalile tasadaqu walau bitol kotiwat sine maksudnya Nabi ora ngono iki. Lah nek maksudnya Nabi ngono Nabi medhit ora ana sejarah Nabi napa medhit. Paham ya terus paling angel memahami Quran teng mriku ya terus wonten sek wonten ma. Lah anak ma niku umum. Pertama kan wa matun fiku umum tapi ketika min sain berarti mutamawal berarti sesuatu itu bisa sek bisa materi eling-eling terus niku perbandingane ngoten wau dadi nek ana in hiya illa asmaun sama itu muha antum dadi berhala mbok arani pangeran niku mbok kadung mbok arani tapi hakikate ora ana sifat uluhiyah sebab iku Allah pirsa Allah ra pirsa maksudnya mergo ora wujud mergo ora napa wujud sebenarnya amtu nabiunahu bima la ya'lamu fil ardi am bi zahirim minal terus bal ziyina lil ladina kafaru makruhum wasuddu anisabil. Misalnya ini bakas fikih murni masalah kul ta'amika ana khilal li bani Israil. Kalau terangno luwat setunggal. Kalau ngendikane Imam Syafi'i pertama memahami Quran niku mboten butuh fikih, mboten butuh tarikh. Quran niku dari awal niku ngumumno bilisanin arabiyyin mubin. Kelawan lisan sing bangsa Arab. Mboten wong Arab, mboten bangsa Arab. Jadi sing memahami Quran kudu ngerti silsilah sulasati lughatil arabiyyah. Misalnya ngeten, Israel. Kalau sering diskusi ngoten teng Jogja. Israel dulu itu nama genetik, ngono iki. Israel itu nama apa? Genetik. Jadi ku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ngono iki. Yahuda nu bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sinten mawon sing turunane Yahuda disebut Bani Israil. Rata-rata uripe teng Medina. Ya rata-rata uripe teng Medina. Wala-wali zaman tahun 54 nganti sakniki wae wala-wali zaman. Israel itu dadi nama nation, nama negara. Yaiku negara sing saiki bertetangga mek Palestina. Jenenge negara napa? Israel. Lha niku mboten Israel niku maksud. Sebab niku zaman Nabi Sugeng ora ana negara Israel. Ya ora ana negara Palestina.
Zaman Nabi Sugeng darani kawasan kono Syam napa? Syam. Tapi Nabi sering diskusi mbek wong Madinah, penduduk Madinah nyebute ya Bani Israil. Mergo Bani Israil dulu itu nama genetik, nggih, eling-eling nama apa? Genetik. Iku tiyang sing anak turune Yakub. Nggih, Yakub bin Ishak bin Ibrahim disebut Bani Israil. Mulane temen iki Israil Yakub napa? Illa ma harrama Israilu Yakub. Saiki wong salah kaprah anak Israil saiki pancen sing dimaksud Israel saiki ning Quran Israel saya gak penak. Berarti udekne mlebu ya Bani Israil guru nikmati allati anamtu alaikum wa anni faddaltukum. Malah lara kowe. Mergo faddaltukum alal alamin dadi bantai wong liya ora apa-apa kok. Wong liyane ku sampah. Ndekne faddaltukum. Nek kula nggih nate didebat bagi iki lungur aku sing terkenal iki dimaksud Israel bangsa Israel. Mergo alasane jare latus suduna fil ardi wong bangsa napa? Ya iya nak pas latus suduna fil ardi marrota ini kita wong Israel pancen kurang ajar lah anak sing wani faddaltukum alal alamin. Berarti wong Israel saiki gak terhormat. Mergo untuk kitab faddaltukum. Iya penting ngaji mbek wong alim waras ngene. Lho boten kula niku boten krono sombong alim boten ben roh nak ngaji ku butuh tingkat familiar mbek ilmu. Kula niku anggere ana lafaz Israel tak golek. Berapa ayat Allah nyebut Israel di Quran dan apakah semua murad dan bihi sawa? Apa yang digedaki semuanya sama? Itu butuh nyali. Ora ono sing gaji ki sing ana nyalami template, ora ono sing gaji. Ya karena itu tadi kayak Israel di sini hanya Yakub, hanya sinten? Yakub. Bukan Yahuda, padahal umumnya Allah dawuh ya Bani Israil malah Yahuda tak mengisor. Kalau didono nasab Yahuda itu bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah anak Rasulullah ditakdir lewat Hajar. Wow tadi semuanya lewat Ibu Sarah, lewat Ibu sinten? Sarah. Nak Rasulullah ditakdir lewat Ismail sing terus kok Nabi Ibrahim. Makanya cara istilahnya berjanji meskipun berjanji rapati apal nasab, mergo rapati percaya. Kode ini diteror wong akeh. Mana dia mau ngendikan wa adna nubila roidin inda zawil ulumin nasabiyah ila zabihi ismaila nisbatuhu tapi dia ngakoni warufuhu ilal khalil Ibrahim amsaka anhu syari'u wa akal. Jadi nunjukno saya berjanji wong alim sing gak duwe nyali kaya umume wong alim. Jadi wong alim tenan. Nak sing kenekatan nggih nasab ku malah rapati ngalim mergo kenekatan, paham lho? Sa'alime saya berjanji dia ngene warufuhu ilal khalil Ibrahim amsaka anhu syari'u wa akal. Modene bilang pokoknya wa adnanu bila roibin inda zawil ulumin nafis sabiya ila zabi Ismail. Aku yakin nak Sayyid Adnan tok zabih Ismail. Tapi ketika wong mulai ngebeno Adnan sampai tok Ibrahim disebut jenenge, iku amsaka anhu syari'u wa apa. Jadi aku ra melo-melo. Dan kula sering ketemu kiai roh nasabe nganti Nabi Adam sak munjit. Nasabe dekne nganti Nabi sinten? Mungkin termasuk teng Indonesia tiyang sing gadah buku nasab niku kula. Kula niku gadah tulisan nasabe Nabi Muhammad nganti Nabi Adam. Ya, tapi itu versinya sudah macam-macam. Karena tiang-tiang alim kata saya berjanji milih warafuhu ilal khalil Ibrahim amsaka an syari'u wa akal. Meskipun dia ngakoni wa adna nubila rabbin idza dawil ulumin al-sabi ila dhabi Ismaila nisbatuhu. Ya tapi ya begitu ya ilmu nasab. Darian istilah-istilah bani itu genetik. Eleng-eleng ya. Istilah bani napa? Iki rungokno ya. Ben sampean tahqiq iki Israel kan tafsirane Yakub. Jadi saiki nek ana wong dalil Israel bangsa pengrusak kok dalil atus suduna fil ardi ku yo ora pas nak diarani bangsa napa? Israel. Mergo Israel iku saiki nama negara. Wong Afrika kulit hitam sing ora turunan Nabi Yakub, angger manggon Israel yo KTP-ne Israel. Tapi tiang turunane Nabi Yakub sing manggon teng Madinah jenenge yo Bani. Ya contoh paling gampang ngeten, ini bukti bahwa saya dalam hal ini pasti benar. Dalam hal ini ya. Nabi ku jelas-jelas urip teng Madinah. Niku jelas ku kabeh wong waras darah Nabi urip teng Madinah. Dan saat itu Nabi tiap dialek mbek wong Yahudi istilah ya Bani Israil. Berarti Israel itu genetik apa negara? Genetik kan? Paham ya? Paham ya? Napa? Genetik. Iku sinten mawon sing zuriyah Nabi Yakub, istilah Rasulullah disebut ya Bani Israil. Ah kemudian saiki wala-wali zaman ana Israel sing jenenge negara. Paham ya? Lah sebagian ngomong sing ora taktik ning sejarah agrono ayat Bani Israil pikirane. Ono maksud. Paham ya? Lho memang sebagian mereka turunan Yakub iya sebagiannya, tapi kan tidak semua kan? Mergo kena kowe darani iku bangsa Israel. Ya dalam banyak hal mungkin ketok bener ya, misalnya latus siduna fil ardi marroten. Ya nak pas latus siduna nak wa anti fadl tukum.
Paham? Mana kula anggere gojlokan mbek kiye-kiye sing rapal Quran. Ayate jeneng la tusuna fil ardi. Ayatku anifadzal tukum alal alamin. Yo wis ngono sembahan wong Israil, wong kategorine anifadzal tukum. Berarti ke wajib nyucup wong sing ngumumno pangeran ya wa anifadzal tukum. Paham ini pentingnya ngaji. Terus istilah tenggene Quran nggih bener Imam Syafi'i bilisanin arabiyyin. Wong Arab nak muni bani itu sudah lintas bangsa, lintas negara. Berarti Bani Israel itu urusan jenek. Siapa saja yang berdarah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim disebut Bani. Ini termasuk Rasulullah piyambak. Ini kategori ini zuriya Ibrahim. Ini tiang-tiang Yahudi itu kata sing iman mbek Rasulullah itu dianggap dulure. Dianggap napa? Wong Yahudi itu seneng mbek Rasulullah. Mergo ya dulure. Suwe-suwe wong Yahudi Madinah sing seneng mbek Nabi ge kuat. Wong Sayyid Hasan Husain nak dolanan tetanggane Yahudi, seneng ke pol mbek Hasan Husain. Jadi mergo dulure. Ya pancen tenan. Lah mboten sepundi. Wong Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yang jelas Nabi Muhammad itu anak putune Nabi Ibrahim lewat Ismail. Cita ibu Hajar, cita ibu napa? Sarah. Ya wis ra trimo dulu. Nah contoh berjanji ra iso ngurutno. Mergo dekne nek ngurutno dekne kena etika wong alim itu tadi. Jarang orang alim yang berani. Kalau ngertos wong alim-alim sing ahli tarikh pun yo rawan. Ya tapi ada tulisannya. Kula piyambak gak ada catatane. Ki Hazanan jenengan kula waris anak-anak kula, tapi itu rata-rata orang alim itu punya, tapi ya tidak berani memastikan. Sampeyan nasab kok. Bisa jane nggih parek. Kita itu nggih parek banget. Kali Adam ini dua anak Qabil Habib. Sangkatan Nabi Idris, Nabi Sis. Ya semacam sajane nggih parek juga mboten berat-berat amat. Wonten sing darani misalnya Nabi Muhammad, Nabi Adam tak hitung misalnya ana sing darani 5.000, 4.000. Nabi Nuh tok ngendakno umur wis 1.000. Kan fala bisa fihim alfasanatin ila khamsina, amakan 900. Berarti kan sithik. Nasab rapat kan jog wong do umur swidak 40. Bang. Zaman umur 1000 kan 5.000 tahun kan mau entek wong pira? Lah ana dhewe 1000. Ngono lho, Men. Iku penting ngalim tahqiq ro. Mun 5.000 tahun entek wong gak cangkemmu iku ora umur saiki. Umur dhisik urung entek akeh, paham nggih? Jadi artinya ngitung nasabnya ndak banyak-banyak amat karena Nabi Nuh dhewe kentekno 950 tahun. Anggap ae 1000. Nabi Ibrahim piyambak 300 tahun. Wong dekne sunat umur 80. Jare ki mubaleng nganggo kapak. Ya wong mulai nganggur. Ora cerita hukum raro terus cerita sunate Nabi apa? Lah cerita ilmu ya rapati duwe. Jadi ceritanya sing nganggur-nganggur, aku perkol, aku silat ora tetes, iya kan. Dene kan gak nyali cerita ilmiah itu, jadi akhirnya cerita sing ora-ora. Semacam-macam. Tapi coba bayangno. Jadi angkatan Ibrahim itu masih 300 tahun. Umure wong umume itu. Terus terakhir angkatan Rasulullah itu rata-rata 60-70. Wong ulama sing umure sepuh namung Abdul Qadir bin Zakaria Al-Ansori itu sepanjang sejarah. Zakaria Al-Ansori itu 100 tahun. Abdul Qadir 90. Jadi Muhammad Abdul Qadir kok kabudut umur swidak itu gak sida Sultanul Auliya. Mergo pas masa-masa jazab itu 20 tahun. Jadi dikenal sebagai wong edan wong jazab 20 tahun. Lah umpama pas iku dekne umure rada ora mati cek dikenal jazab. Lha iya kan dia di umur itu kan urifa bil junun kan nggon mana kan urifa napa? Untuk mangan godhong Mas Abdul jajal lagi mangan godhong terus mati wong kan darani jazab. Berarti urung dadi wali wis. Lah Abdul Qadir itu termasuk diuntungkan. Beliau ditakdir umurnya nganti 90 tahun. Belajar fikih 20 tahun. Terus dia belajar ilmu thariqah 20 tahun. Terus dia menangi klimak. Lah menangi klimak itu cek sugeng. Wong kula duwe kitab Abdul Qadir nomor 6 fatwane nggih sering dirubah. Jadi ya tidak konsisten. Ya karena masih terakhir beliau ngarang Al-Huliyah itu merevisi semua fatwa zaman kitab-kitab dulu. Karena ini mana diterangno dulu dia mazhab Hambali terus mantakola ila mazhab Syafi'i. Berarti dia kan juga mengalami gejolak pemikiran. Jadi dia ini bejo. Mulane kayak kiai-kiai nak umur sepuh, angger gak di kasus, semuanya menangi keramat itu kan enak toh. Jadi keliru ABG ini, keliru macam-macam kan ketutup kabeh. Jadi kalau kowe ini kan pas ape tuwek mati ya ster. Gak ana sejarah ini. Abdul Qadir mengalami beberapa kekeliruan jenenge manusia atas nama dia pernah jajal thariqah apa saja. Lah yang manake sing cilik nyritakno tau junub 40, memene sing kitab sing waca cilik wae roh cerita junube Abdul Qadir. Memene kitab sing tak waca luwih gedhe. Kalau wae roh akeh to, kalau luwih napa? Itu beliau bejo karena sampai umur pinten?
Jangan pulau. Bisa kalian sorry ngatas satu. Darahnya kalau cerita, jadi ketika Rasulullah ditakdiri suami namung 63 mohon prakteknya 62 karena itu 3 itu sudah dibulatkan ditambahi hitungan tahun. Tapi nak jumlahnya itu hanya 62. Pinten hanya pinten? 62. Iya. Itu Abdul Qadir masuk itu. Terus ketika beliau sepuh terus menangi kematangan ilmiah karena itu beliau belajar banyak terutama saking Imam Junaid, maksudnya belajar naskah-naskah ulama-ulama dulu. Makanya polemiknya beliau itu ketika zaman Sugeng itu masalah wong sumpah ibadah sing ra ana wong liya roh. Terus ibadah bernilai sak lawase lawas. Fama khulasu. Terus kesimpulannya piye? Abdul Qadir minten yo wis dekne tawaf ping 7 ning nggone Ka'bah ana wong roh ngene. Cek untung Abdul Qadir pas iku cek Ka'bah to sepi. Terus saiki dekne Sugeng ana nazar ngono pusing. Lah piye carane tawaf ana wong ra roh? Lha iku nunjukno bahwa salime Abdul Qadir kira-kira mau ditakoki saiki jawabe ora ngono. Lah piye dekne cek iso jawab. Lah niki kula nunjukno. Maksudnya kula ngomong iki mboten enten wonten kaitane mbek sing pertama wae. Nak ngono dekne dadi wali baru kae ngalim. Mergo pertanyaan ning gone Abdul Qadir banyak masalah fikih, masalah termasuk kafaratul yamin. Lah wong sing terkenal wali saiki iku disebut yai. Kula niku nglanggar sumpah kafare napa mriyang sing ndekne sane tore kok. Padahal dulu wali-wali ini biasa polemik tentang bakas kafaratul yamin. Artinya dia orang fikih ya biasa saja dia bisa jawab karena dia orang alim gitu. Mulane sing disebut Abdul Qadir ketika dia jadi orang alim pertama disangsikan orang Baghdad, kamu harus memaklumatkan diri. Ala Aisya'in tamadzabta, kamu bermadzhab siapa? Terus dia bilang Imami Ahmad bin Hanbal. Tapi Imami fil fiqhi Asy-Syafi'i. Wong Baghdad tadi. Ya gitu jelas. Tapi sementing kowe aja ngomongno dadi imam dhewe, masih begitu kan. Jadi dia menangi dicurigai. Jadi kalau ada fatwa ini Abdul Qadir samenten, itu fatwa fikih. Jadi dia kalau sampean belajar itu ya ketok biasa sama boten sing seru-seru terus pitik terus keluro boten. Boten kok roe kan sing seru-seru. Lah sing maca manake wis ra iso keramat ngono tapi untuk pitike lho. Cek enake. Kula sing belajar manake paham ra untuk pitik, sing ra paham mau maca tok ra paham. Warahmati wasiat kula sae. Aku protes ora olah. Yo nek ana kiye ngalim protes yo bento ora roh. Allah iku nek rahmat ku jembar, wong sing ra berhalah entuk ya iso wae. Wong warahmati wasiat kula sae. Jare kancaku. Untung saya Abdul Qadir keramate pitik. Lha iku dhisik nak wedhus sing mana kuat. Lha iku mau kejadiane wedhus ta sapi kapok sing mana kita. Untung pas kejadiane mau pitik napa? Paham gitu, ini penting jinan roy. Jadi wow paham gitu. Jadi minsain itu apa materi. Terus Bani Israel itu genetik. Mengenai itu memiliki Israel artinya sinten ya. Yakub. Jadi bangsa Israel itu nama nation, nama negara. Memang yang secara genetik mereka turunan Nabi ya Bani Israel. Tapi tidak bisa kalau semua ayat Bani Israel maknanya bangsa. Ya tiang Yahudi, tiang Madinah, tiang Mekah, tiang pundi mawon angger genetik Yakub di istilah Quran ya Bani Israil. Nggih bukti paling gampang nih Rasulullah uripe teng Madinah, Nabi sugenge teng Madinah. Dialeke Nabi nggih tiang Madinah. Iku angger ana wong Yahudi mbek Rasulullah disebut ya Bani Israil. Iku nunjukno nek maksude mboten Israel nation, mboten Israel negara. Paham ya? Itu yang dikatakan kategorikan Abu Sidin Nabil Azim Marwata ini itu Bani Israel yang dari genetik apa itu? Ya genetik. Maksudnya pasti itu ya genetik. Yang nanti saya kira genetik. Ya anak Marwata ini malah wis per. Kan kalau darani Marwata ini ngeten nih. Bahasa Arab kalau balik dari Jawa Sapi. Marwata ini ku artinya marrotan ba'da marrotin. Jadi bahasa Arab itu lucu. Jadi kalau saya bilang misalnya ini kalau dudono beberapa perbandingan. Ya kalau wawakan tak hadis bin Ahmad. Saya itu belum pernah baca Quran kecuali lafaz yang sama, baik itu muradifnya, sinonimnya, atau lafaz mana tak ulang sampai sekian kali. Nek kalau nak dibantah wong ora trimo. Kula lah sebagai manusia nggih mungkin salah, cuma luwih yakin nak sampean luwih salah. Mergo pikiranku sederhana, wong aku sing ngalim sinau terus iso salah, jenenge manusia, apa meneh sing ora tau napa? Jadi kula ora kok kula tawaduk ya gelem tapi pikir-pikir kula masalah. Imam Syafi'i nak dibantah nggih ngamuk, Imam Nawawi nak dibantah ya ngamuk. Nate Imam Nawawi dibantah, mergo nyarai kitab wasit itu salah.
Kitab Wasit karangan Imam Ghazali. Imam Ghazali sekitar tahun 500, Imam Nawawi tahun sekitar 700. Nyarai itu salah. Salah kutip. Muridnya ana sing cerdas. Ya ini salah kutip. Kaifa akhtatu wa qad qara'tu arba'ami marrah. Aku kok salah tak waca ping 400. Jadi nek ping ngutip Wasit itu maca ping pinten? 700. 400. Dal kitab Wasit gede sak meten diwaca. Lah kowe sering semakna macane Quran sering kula lho. Beda lho kowe maca mbek ya Imam Syafi'i maca sampai 400. Mau lagi sak monten. Jadi misalnya gini tak contoh. Istilah marrotain itu maknanya bahasa Arab itu kok ora kok dua ambalan. Nak dua ambalan berarti Israel saiki malah gak mlebu. Mergo sing dicetakno ning kitab ku Hebuket Nazir Bustanazor iku zaman Nabi Uzair. Zaman Tolut Jalut. Berarti wis bar. Malah repot kena muni paham ya? Nak muni marrotan rong ambalan. Tapi marrotan niku nak cara bahasa Arab iso artine marrotin. Mergo marrotan itu berambal-ambal. Jadi marrotan ba'da marrotin. Jadi kaya farjiil basorokar roten. Ora kok rong ambalan tapi karotan ba'da karotin. Malane Imam Suyuti nafsiri karoten ini karotan ba'da karotin. Ora kok rong ambalan tapi sak ambalan dibalinnya sambil. Malane nek ana bojone Nabi kok salah, utawa kiai salah, utawa hafid salah, iku dosane dobel. Mergo zaman urip servise nggih napa? Dobel. Jajal ya, wong matun niku esuk nganti sore untuk 20.000. Wong semaan ngiyup untuk 100.000. Mana kula nate. Lho ini mboten iki peringatan kanggo semaan ben sadar. Kula niku untuk kisah nyata ngeten. Bojone lek tuban. Iki kisah nyata ben kowe roh, ben ditawadu. Yen ilmu kudu diterangno. Bojone lek iki semaan niku krungu keluargane ku debat. Sing jare sing lanang kok nyangoni 50, jare sing wedok kok nyangoni 20. Iku krungu sing semaan iku krungu. Lah sing wedok alasane lho ya le Pak kok 50 kok akeh banget. Wong matun mah anake 20. Padahal iki ngiyep. Iya iya. Nah ketemu wong sing ora roh Quran dadi ngitunge ku muli. Wong muli wae esuk sampai sore 20. Dal mana? Kowe, nek sing lomo malah luwih 100 sudah. Nek sekira perbandingan gak ngeluh. Iya, perkara apa? Iya. Kowe ben ro, ternyata ndak semua satu keluarga sepakat nyangoni. Mungkin sing lanang lho enggak, sing wedok ora atau sing wedok seneng Quran sing lanang. Ora iku kira-kira dhewe hasil. Semur dikafaroi piro iku. Ben ro sampean. Buatan benroh hukum, benroh hukum. Ngene wajib sedekah pentingnya dari Nabi, wajib zakat ausahun nas kotorane manusa. Mergo kabeh dhuwit sing kamu dapatkan pasti sebagiannya itu dari kekacauan sosial ini. Ngene wajib zakat, wajib sedekah. Kula terusaken. Israel itu marrotan. Kalau dudono beberapa lughat tentang karrotan sing muradif. Ya nisa an-nabi lastunna ka ahadim minan nisa. Ini tapaitunna fala tasduna bil qauli. Fatma alladhi fi qalbihi maratu wa kunna qawlam. Walhasil bojone nabi niku nak bener, nak apik karena tokoh. Sekali nglakoni apik sitok ganjarane dobel-dobel. Nggih, mergo bojone tokoh. Misale kados kula wong alim mulang. Ganjarane dobel sing ngrungokno akeh. Wis pancen takdire wong alim tokoh iku nak apik ganjaran dobel-dobel. Mergo selain dekne dhewe apik ditiru wong akeh dadi sunnah. Tapi sekali selingkuh utawa dosa utawa maksiat, dosane dobel. Mulane Quran itu adil dengan mayyati minkunna bi fahishatin mubayyinati yudhu aflahal azabu dzikr. Nah ini bahasa dzikr. Dosane ditikel rong tikel. Lah rong tikel nak sak tikel 15 gunung. 30 gunung kan. Masalah ini contoh berarti marroten karoten itu ora iso kok. Kalau contohnya apa? Jadi ada istilah marroten, karoten, defense. Jadi misalnya kayak iki Quran, iki wis 604 halaman. Rata-rata Quran di Indonesia halaman itu 604 halaman. Tak tumpuk kayak kitab sawi iki. Misalnya iki 300 halaman. Wong darani mau 2 tumpukan kitab. Berarti 2 tumpukan kitab. Sawangannya 2, tapi hakikate 600 kali 300 halaman. Paham ya? Lah padha. Jadi tekan nggonku, aku mengesano bolak-balik. Lah bolak-balik ora iso artine loro, iso ping 100 wong bolak-balik. Lah marrotan di fan karotan niku iso ngono artine mulane bener Imam Syafi'i. Kowe nak pahami Quran, iku delok dialeke wong Arab. Dadi kowe ora iso ngateno marrotan mugo istis apa tasniyah? Artine apa? 2 kali ra iso.
Paham ya? Jadi yudo aflahal azabu farji'il basarokar rotain. Oh, nah istilah latus itu nafil arti. Kira-kira nak pengen memahami Quran yang ngono waca, bareng mbok waca goleki ayat sing sepadan. Terus goleki muradife. Wah, nak wong alim sing duwe nyali ora seneng duwe. Nek cek seneng duwe, seneng pengaruh. Kowe misale diundang wong ora teko engko nak wong gelo cek pikiran. Nak kon ora gelo blos tenang. Gelo beneran ora gelo beneran ora tak pikir. Wis ora tak pikir. Ya ora terlintas pancen. Wong gelo ta ora. Malah aku nak metu sombong ku lha kowe gelo aku ora malah nek aku gelo mergo ganggu malah kekualat. Ora metu sombonge malah. Ya mergo ubut memahami Quran iki wow. Selama ini maroten wong ngartekno iku rong ambal. Ya tapi rong ambalan saka kata ambalan sak ambalan iku wis sak. Wis pirang piye? Ya mau misalnya kula darani direne bolak-balik. Bolak-balik artine loro ta berkali-kali. Quran sing ana istilah wudu. Ya faruji il basra karo. Kowe nek ora percaya gawenanku iku apik ngendikane pangeran. Wis saiki iki delok. Delok mulai alam dhuwur sampai alam napa? Farji il basara karata ini yang qolit ilegal basaru khosyan mesti mirip patem balik tanpa roh cacat disebut hal taro min futur kira bakal roh cacat langit senajan to langit delok bolak-balik berkali-kali beratus-ratus kali tetep hal taro min futur kira bakal roh cacat begitu juga bojone Nabi diintimidasi pangeran kowe nganti maksiat atau selingkuh atau dosa iku yudo aflahal azabu ora kok kowe tak siksa azabeni gak iku ringan azabeni napa yudo aflahal azabu la bani Israil gak to kene wis le Quran latut sidu nafil ardi marroten kira-kira artinya rong ambalan apa berambal-ambal bolak-balik lha iku paling angel pahami Quran jadi lafat-lafat ngene iku golekno muradif iki kula balen malih golekno napa muradif engko nek dari sekian muradif terus kowe roh tapi ranti nyali aku lagi yakin aku ranti nyali sedang ranti nyali bola ini yo kangelan mahamine yo kangelan takok wong takok yo ora ro pisan wah salah para menen ana wong khusuk jawab terus meyakinkan masuk dunia saiki rusak astagfirullah malah jawab ora hubungan takok ilmu malah dijawab dunia saiki rusak napa iya hubungan kowe ra sing dosa malah menen apa dunia rusak mulai di orang nakal ya mulai di itu akeh maksiat zaman Qabil-Habil sono pembunuhan kasusnya wedoan mulai dhisik kasus sak wedoan ya ono kasus sing ra wedoan mulai dhisik sunah pengiran koyo lagi saiki ya Qabil-Habil tukaran bacaan perkara apa tuh rebutan apa bojo mulai dhisik iku sunah pengiran ane min ajizati katabna ala napa bani Israil annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin fa ka'anna ma qatala an-nasa napa jami man ahyaha fa ka'anna ma ahyan nasa nah ngono dosa ora iso cilik mergo jami kabeh lho iya misale dhisik ora ana hafid sing semaan untuk dhuwit kabeh darani kepen ikhlas nak ngaji Quran setengah papat golek ridane Allah ora ana sing roh kecuali setengah papat bisa ora ono sing wani semaan nganti kiamat wong ikhlas kabeh berhubung ono sing marah-marah mesti pikiran habis dhisik ya wis ngono mesti semua warning peringatan ning gone wong mesti dibantah dhisik-dhisik ya ngene dadi semua kesalahan sing ngesnatno inna wajadna abana ala wa inna ala asarihim dhisik-dhisik wis ngono sekarang padahal nak diceritani ngene ra siap Mas Afif. Bisik-bisike iku wong hafal Quran sing ikhlas-ikhlas nak terus jam 3 bengi terus maca Quran nganti khatam fi salat. Yo krungu asine cerita ngono yo krungu. Yo aku yo fair, semaan tok dhuwit yo ono, dhisik-dhisik ono, guru-guruku yo ono, wong tuaku yo ono kabeh aku ngakoni. Tapi yo ono cerita. Paham ya? Bisik-bisike wong hafal Quran sering ngatamno Quran fi salat. Lah anak kowe adil ya iku ya lakoni pisan. Dadi misale ana dosa iku seim. Lha masyhur, sapa sing ora Imam Syafi'i ngatamno Quran bis salat Abu Hanifah ya surat kuat. Kula terakhir krungu wong ngatamno Quran bis salat iku badhe nyati Pandeglang. Kula terakhir wong. Ya mungkin ana tapi aku ora krungu, tapi sing masyhur niku badhe kebaten yang nglakoni ini ning salat banyak. Tapi mungkin di luar itu ya.
Kula mboten ate khatam, jane kula namung maca rong ayat, tapi nggih salat urut tapi. Kula maca Quran khatam tapi urut. Sak salat paling 3 ayat, 3 ayat. Jadi kula anut ulama-ulama riyen dadi tak delok tafsire sampai paham terus nembe kula salati. Lan kula pede tenan ana nafsi niku. Sak pede-pede. Tak pedene. Maksudnya tak tasehno ning pangeran, tak salatno nggih. Pede. Lan kula nak dibantah ngamuk Imam Nawawi. Ada foto wasit ping 400 sinten? Lho coba sampean kok bantah piye? Kowe istilah marroten coba. Saya itu langsung eling 3 istilah yang dipakai Quran. Nono marroten, karoten, ndik. Lu nak ras druge sureng dipikir kan? Karo kan? Pah. Itu terus dan lewat pola Quran tadi. Bahasa itu kan bisa dipahami lewat pola. Lewat pola tadi kamu akan tahu oh ternyata ada harus 2. Paham ya? Terus kamu menjadi yakin ternyata ada harus 2. Ini farji'il basarokar. Imam Syafi'i enggak delok ning Imam Syafi'i karotan badah karotan. Nah, ini berkali-kali. Padahal lafate tasnya. Itu paling angel. Padahal nek takokno katuken, "Oh, nak marotan yo iso wae mulai babai dhisik tukang zaman Nabi sinten Yakub, tukang ngakali." Ya, Nabi Yakub ora cerdas ya, tak critani. Nabi Yusuf itu dijak dolan mbek dulur-dulur. Dadi Nabi Yusuf itu dulure mung sitok, jenenge Binyamin. Dadi dulur kandunge mung pinten? Sitok. Tapi dulur liape niku 9, pinten? 9. Saudarane 7, mungkin itu 8, 9 padha ora ro. Sampe gara-gara kan ahada acara kaban niku pira? Nek diitung mlebokno bapak ibu kan karek 9. 9 kalong loro karek 7. Mbah terserah padha ora ro ya. Moe intine iku sing dulur kandunge mung Binyamin tok. Ana semono Binyamin atau Binyamin. Lha iku Yahuda wis pinter. Pak ya Yusuf amene ngomahe kula jake dolan teng hutan. Jadi jenenge dolan niku ya golek hewan, golek apa pokoke berburu. Ana semoco nartai boten nartak tapi napa nartai. Banyak juga sapa yang baca nartai. Nah, kita kan arsil humana hutai yarta wayal ab. Sebagian kira aku nartak wanal ab. Tapi kira asing didukung makna iku nartai. Saka kata irta'a yarta'i irti'aan. Maknane mangon napa? Jadi dijak dolan. Tapi nak kira kita kan betul yarta wayal ab. Atau narta ana. Alhasil dijak dolan. Bareng dijak dolan hasil keputusane iku dipateni. Mulane ora ana wong saleh kok Yahudi wong saleh-saleh. Mulai riyen nganti saiki. Engko bolak-balik ketika keputusan dulure dipateni iku jare Yahuda kala kok ilmu minhum la taqtulu Yusuf. Ojo pateni, mateni kegeden, dosa mateni napa? Kegeden. Iku tujuh nang Yahudi ku nalar. Pangeran wis jagal ojo, mateni dosane. Dadi wa alquhu fi wa ya batil sujubi. Iku aja yal takut juga bisa yaro. Cemplungno ning sumur tapi sumur sing potensi ana wong liwat. Dadi dekne ku yo kok wong Jawa tega larane ra tega napa? Patine. Lho ora asal sumur sing yal takut bisa artine sumur sing potensi ditemuk wong. Ya mau dicemplungno sumur-sumur sing mati sing ora ana liwat kan ya padha karo mateni kan. Terus apike wong Yahudi jek muni ngene, wa takun badi kauman sholihin. Ya tapi sampean saleh meneh. Pokoke gelo diekspresekno nek bariku saleh meneh. Itu wa takun badi kauman sholihin. Ku nunjukno nek wong Yahudi gak tahu ora saleh. Tetep dekne kepikirane. Makanya saya pernah baca polling di Amerika, di Eropa. Belum ada bangsa religius kayak Islam dan Yahudi. Yahudi diruwangi sugih demi bela agama Judaisme. Islam diruwangi sugih ilahi kalimat itu. Bangsa paling religius mau karo Islam dan Yahudi. Liyane iku do sugih go pribadi. Mulane Islam dan Yahudi kompetisi lae miliki mergo padha-padha menganggarkan uang untuk agamanya. Terus kalau eling kok babae dhisik iku mau takon berarti kapan apa? Allahumma ja'alil Qur'ana apa jenenge? Mumpun di salap tenggene alas walhasil terus dicemplungno. Terus dia mulai ngakal. Dia supaya Yakub percaya. Walhasil terus dia mau klambine dicoplok dikai darah wedhus darah kicang. Terus kode bapake wajau abau misai. Walhasil ketua jauh ala komisi bidamin apa? Iku wis cerdas. Zaman iku wong lugu wis iso ngakal piye supaya memutarbalikkan fakta, mengesankan nak ya Yusuf dipangan seri. Itu kan butuh kecerdasan. Zaman iku lho. Kowe saiki wis isih lugu kok. Wis ngerti nak proposal ra pantes ditandatangani lah. Akhire masalah berarti lugu kan kowe. Goblok. Paham ya?
Zaman iku wis pinter ngakak. Bareng Nabi Yakub delok, dia ini luwih cerdas Nabi Yakub. Aku pengen kenal serigalane, cek berperadabane. Masa ape mangan anakku klamine dicoplok sih. Mak ada bau jadi nek cerita-cerita tarah gede mak ada bau, cek berperadaban serigala. Ape mangan anakku klamine dicoplok. Mergo gak roh bekas cakarane napa? Serigala. Mestine nek dipan serigala kan sak klambine napa? Suwe. Man jere utuh, waduh lali gak nyuwek. Jadi menunjukno nak kejahatan iku mesti ana kekurangane wae. Wong karuan muni dipangan serigala kok klambine Nah jare Nabi aku ben kenal serigala. Cek duwene peradaban ape mangan anakku wae. Ditoplok. Kakek diraman. Nah, mulane terus Nabi Yakub langsung kesimpulan orang ngarang bal sawalat lakum anfusukum amro. Mesti kejadian iki mbok rekayasa. Mesti kejadian iki mbok rekayasa. Nabi Yakub karena dia nabi sadar kodok-kodok menginginkan fasobrun jamil. Itu hampir semua ahli tafsir sepakat kenapa dia menyimpulkan fasobrun jamil itu. Nabi Yakub juga diteror Tuhan, dimaki-maki, ditaubah, dimaki-maki. Ketika dimaki-maki ya dia sadar, makanya dia milih sabar. Ini ku masyhur tuh ahli dari tarikh dengan ahli tafsir, dia ketika di kamar diteleponi malaikat, Yakub, kamu tidak usah ngeluh masalah Yusuf terpisah dari kamu. Kenapa ya malaikat? Saya menyampaikan amanat dari Tuhan. Aku tak tahu lah nyembelih anak sapi ning ngarepe ibu. Nabi Yakub terus eling. Iku ibuke nangis ya Allah meskipun Yakub tuh kekasih jenengan, tapi nyembelih anak kula teng ngarepe kula. Yakub ampun pateni sederenge terpisah sang anak. Ben roh rasane kaya apa terpisah mbek napa? Iku pasute sapi didengar tuh. Sampai dekne diazab terpisah sang itu Nabi Yusuf. Makanya reaksinya Yusuf Yakub itu enggak frontal karena saat itu juga diteror Tuhan diingatkan kesalahannya dia ketika makanya terus fakir-fakir tak oleh adol sapi menyusui terpisah dari apa anaknya. Wes sing jadi kita menyusui ora oleh terpisah. Ya gara-gara niku selain secara fatwanya Rasulullah ngoten memang asal usulnya sejarah Yakub disiksa ngoten uga nate nyembelih ijel-ijel ku anake sapi ning ngarepe napa mbok. Protes kena diakali, sebenarnya kena ngarep ya ora iso ngono. Jenenge terpisah ya tetep napa? Nah terus menulis fasobrun, ya dia ada ketika diingatkan Tuhan itu tidak banyak protes. Lalu terus innama asku bati wa kusli ila Allah. Aku mau matur kesusahanku, kegalauanku mau ning Allah. Kok ini memang pas komunikasi dengan Tuhan itu dimaki-maki, disalahkan. Napa? Disalahkan. Makanya reaksinya dia tidak terus kowe dulur, alih dulur, kowe mbek dulur kok iso ndak dia langsung fasobrun. Jadi ini nabi itu paling cepat ditegur Tuhan. Jadi kalau salah langsung ditegur, kalau salah langsung ditegur. Paham ya? Sama seperti Nabi Ibrahim kalau nanti cerita kalau mau tentang kitab hikam Nabi Ibrahim nganti kon nyembelih Nabi Ismail gitu. Anyar-anyar Nabi Ibrahim jadi nabi. Cek seneng-seneng ngiyai kan semangat tadi. Amar ma'ruf nahi napa? Tidak baru tahu semangat. Ketika beliau diangkat di alam malakut itu disebut wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Ketika dia diangkat di alam malakut terus sampai Allah tidak melakukan. Didudono wong tukang zina, tukang mateni wong. Him, iku kawulaku. Tapi gaweane zina mateni wong cara kowe pateni wae Gusti. Wong mangan rezekine jenengan tapi orang regani hukume. Nek pengiran dipateni. Itu ribuan. Masuk kampung lagi tukang minum, tukang perkosa. Cara kowe dihempateni mawon. Wong mangan rezekine jenengan. Kok napa? Durakani jenengan. Ini versi kitab hikam. Terus ketika dia dikon nyembelih Ismail mikir. Gusti hadza samratu fuatin iki buah hati saya kenapa kau nyuruh napa disem? Pangeran maki-maki. Him kowe gak eling. Ketika kita angkat ning alam malakut, iku anggere ana wong ngecewakno agama mbok kon mati. Kowe ora apa-apa mergo iku ora ana. Engko aku zaman kowe ngongkon aku tak pateni ra tak pikir kok kowe saiki tak kongkon mbok pikir. Iku mulane terus tarwiya ilang. Zaman kowe usul ngongkon mateni iku ora tak pikir. Kok saiki aku ngongkon kowe mbok pikir. Apa? Tapi niki anakku lho, padha iku ya makhlukku aku masa gak gelo. Kowe mesti gawe aku ya, apa? Sing gawe aku kowe enak kare usul kon apa? Karena cerita ini Rasulullah nak ngadepi wong nakal-nakal, Allah mahdi qaumi fa innahu la ya'lam. Harus ada jeda.
harus ada peringatan, disosialisasi, ditarbiyah. Ya, disosialisasi nopo makanya masyhur surat taubat itu akhiru suratin nazalat. Surat taubat, surat baru akhiru suratin nazalat. Jadi tidak ada kemungkinan mansukhoh, tidak ada kemungkinan apa. Iku wae terang-terangan masalah peradaban. Ini disebut dengan ayat wa in ahadun minal musyrikin tajaru kayu fa'ajirhu hatta yasma'a kalamau. Nah ana wong kafir njaluk akad amar mergo kepengin mempelajari Islam fa'ajirhu. Ya slametno hatta yasma'a kalamau. Dia diberi hak belajar Islam. Engko nek belajar Islam boleh milah kafir ora, tapi cuma ablihu mana. Harus kamu jamin kamu dari kafi annahum qaumul la ya'lamun karena mereka orang yang tidak tahu. Jadi main pukul itu tidak ada dalam tradisi. Makanya saya jamin ayat itu tidak mansukh. Kenapa saya mengulang? Karena kalau dalil lakum dinukum waliyadin kan ada potensi nopo mansukh. Karena surat Makkiyah, surat nopo. Tapi yang pakai saya dalil tadi surat Baroah, surat yang la yatatarruquha naskhun. Paham ya mergo surat nopo? Madaniyah. Lah Nabi Ibrahim riyen main pukul ae wong maksiat kan mateni. Lah kenapa Nabi Muhammad tidak niru itu? Karena perilaku Nabi Ibrahim ini disalahkan Tuhan. Akhirnya Nabi Ibrahim nangis. Jempol Gusti kula sembelih. Lapas mantep disebut Arafah. Kok ternyata dia ini kan nyembelih anak itu berbanding tau usul kon mateni. Kawulane Allah Taala. Lha iku kawula aku yo gelok. Kongkon mateni. Lah kula crita niku nangis tenan. Niku nyata. Wis saiki nyata, mulane saiki wong nek ndek anak putu mesti tambah bijak. Dene tambah ra bijak bintu-bintune wong. Saiki nek ana cah wedok wengkek katokan cekak numpak GL Pro. Anake sapa? Cah wedok kok ngono, ngeler-ngeler susu ning nggone saenak. Tapi bayangno misale iku anak, ta pacare anak, ora usah anak, pacare anak. Calon mantu mah. Mesti kok ya wong iki tobat. Lha iya, pasti kritik kita pada maksiat karena tidak terkait keluarga kita. Itu pasti. Sekali terkait keluarga kita, pasti mbok jaga kritik Anda. Ternyata keantian kita pada maksiat itu mergo ora ono sangkut pautnya dengan kita, dengan keluarga. Sekali ana sangkut paut mesti dimikir. Karena ana alumni pondok pinter, apa terus kritik Gus sing di pondok rapati pinter. Ndekne ora urung roh rasane. Urung roh rasane. Jajal misalnya saiki ndekne duwe anak. Terus rapati pinter. Terus maklumi. Mari tak kon mergawe terus mondok yo wis kowe kurang mulane yo. Tetep dia kecenderungannya maklumi. Awalnya wis. Tapi ketika orang lain kecenderungannya pasti tidak malu. Tidak malu. Saiki kowe dibojo judes. Mergo kurang mbok cuwupi hakikate pancen tenan kurang di. Mesti kowe mengkritik. Cawe tok judese ngono ra maklumi sing lanang. Saiki diwalik. Anakem dadi bojone wong, judesi sing lanang. Mesti komentar, ora judes piye, mari sing lanang yo ngono. Mesti ora mungkin, mesti. Nah iku eling-eling. Lah padha Nabi Ibrahim semangat ngongkon mateni wong maksiat mergo ora anak. Mergo ora keluarga. Umpama sing maksiat keluargane mesti kon ngekeki tempo. Buktine bapake dhewe kafir mek pangeran dijaluk sepuro Ibrahim. Mergo bapake astagfirullah rabbi innahu kana bi hafiya. Ku nunjukno wong mesti rapi. Aja jajal karo hafid sing kedunya mesti mbok kritik. Enak kanca makrab sing ngajak marung kowe. Iya nek kang yo nak ngene ra duwe. Mesti cocokane ngono. Oh sama munafik wis parae. Lho pentinge ngaji mbek aku jujur, aku ora tau nak tak tutup. Ayo kowe ketemu kiai tukang proposal wong liya lho. Mesti mbok kritik kiai penggawean apa? Jajal sing entuk kancamu akrab, kowe diutangi, ora usah dikeki. Entuk utangan 5 juta wae lho. Yo ngerti nek iku dhuwit napa? Terus maklumi, yo Kang dhuwit negara. Gak manfaatno kowe dimanfaatno wong kafir. Biasane alasane kono, sing masyhur alasane kan. Nah intinya itu kritik kita pada kemungkaran itu pasti karena kebetulan yang melakukan mungkar tidak keluarga kita, tidak orang yang terkait dengan kita. Itu pasti. Iku hikmah ngaji, ben roh perbandingan. Ben roh napa? Mulane Rasulullah disebut Sayyidul Anbiya wal Mur. Karena Rasulullah itu tidak pernah salah. Ibrahim tahu salah ngono, Musa Nabi ora tahu salah. Itu ketika ngadepi wong kafir-kafir cek sana rasa anak itu dengan Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lam. Jadi sing ora keluargane lah dimaklumi mergo fa innahum itu hanya Rasulullah. Waliyane iku main pukul lah. Mana Nabi Nuh masyhur Rabbil tadar alal ardi minal kafirina. Iya. Naka intadarum yudillu ibadaka ala ila fajiran malah ngecap deh.
Gusti wong kafir pateni wae. Lah anake, ana wong kafir ora dadi kafir. Parah nabi dari walaya itu ila fajirong kafir. Umpama dia anak darah kok bapake. Parah nabi Nuh parah. Padahal Nabi Muhammad ketika wong kafir Quraisy sampai di berpi gunung, mereka iku kafir ya Rasulullah. Ya kafir, tapi soalnya anak turune gak. Arju ayukhrijawah min aswabihim maya'budu. Iku masyhur. Aku arep-arep sangka anak turune dadi wong Islam tenan. Kula apal nasabe. Abu Jahal niku kafir, matine kafir. Tapi duwe anak alim-alime sahabat Ikrimah. Mboten enten sahabat sing alim tafsir kados Ikrimah. Kula piyambak ngantos sakniki sering tawasul mbek Ikrimah. Ikrimah niku ora tau maca Quran khatam, Bet. Nak maca rong ayat itu gebrak saking saleh. Anak itu. Mulane ana tabiin jenenge Ikrimah. Tabiin ana jenenge Ikrimah. Mergo tafaul mbek Ikrimah. Si alim-alime tafsir Ikrimah bin Abi Jahal. Terus diwaris tabiin ya jenenge Ikrimah. Iku tafaul mbek anak sinten? Iku kan nak Fatihah ila Ikrimah bin Abi Jahal. Gak lucu to. Wah, itu. Saya tak suka sahabat alim sing aneh wong kafir. Khalid bin Walid masyhur. Sapa sing ora Walid bin Mughirah? Ceritane dilebokno Quran. Kalla innahu kana li ayatina anida sa'uriquhu sa'uda. Innahu fakkara wa qaddar fakutila ya faqaddar summa kutila ya faqaddar. Iku teng Walid bin Mughirah. Bapake saking gendone dadi asbabi nuzule ayat iki. Lha iku duwe anak sinten? Khalid. Ayo, Abu Lahab kurang populer. Dia anak salihah jenenge Darrah. Ana sing maca Durrah maca Darrah. Darrah niku salihah sahabat. Dia niku hijrah teng Madinah. Kuwabe pertama cawe wedok mencibir Darrah. Mergo anake Abu Lahab. Ya Darrah, kowe ora perlu Islam, gak ono gunane. Bapakmu sing turun ayat tabat yada. Niku tangisan. Terus Darrah matur Rasulullah. Ya Rasulullah kula dimaki-maki sahabat jenengan, kula niku anake sinten? Dari kanjeng Nabi. Ora Darrah, kowe iku wong salihah. Sampeyan kowe ning swarga mbek Aisyah mbek Fatimah. Kowe iku dadi mukminah barokah dunya. Aku bapake ra entuk bapake lah entuk napa anake. Lha niku mukjizate Rasul nganti saiki. Kuwi saiki TPK teng kota, nak teng desa ora ketara, nak teng kota. Bapake ora iso salat. Ya ora poso. Gara ngudelalah anake melok TPK. Anake yo poso yo salat. Kulon bolak-balik diparani bapak-bapak wali murid teng kota gedhe. Kulon sakniki salat, Gus. Isih anakku. Tapi bapak iku jenenge wong mesti sayang anak. Dadi cilik-cilik wedok-wedok umur 7 tahun, umur 4 tahun, 5 tahun udah poso. Bapak ora poso takon, "Pak, kok gak puasa?" Baru kae Kanjeng Nabi nganti saiki dadi bapake ora iso maca Quran. Sing kowe tau bapake ora iso maca Quran, baru kae TPK. Senajan sing anak TPK yo mergawe barang kok bedi barang. Mergawe kegiatane, Bes. Lah pengen kiai dilempar publik ya ora mesti payu. Di kiai ana loro. Kiai lembaga, pancen dadine kiai kudu gawe lembaga sik. Lagi wong anggap napa? Ana kiai ning pasar bebas, Bes. Dadi kaya aku ning Yogya kiai ning kene kiai mergo wis ning pasar bebas lah wis tetep dadi napa? Dene kalau kula pindah Jakarta lah tetep dadi kiai. Mulane cara bangun nak guyon ana kiai NU, ana kiai dalam NU. Nek kiai NU dadine kiai mergo dadi pengurus napa? Kan otomatis diundang napa? Iya, sekali ra pengurus NU. Ana kiai sing ning NU, pancen wis kiai, cuma jabat ning NU. Misale ra jabat lah ya tetep kiai. Iki tes sik bet, angger ya sanem bubar. Kok wong kok tetep ngundang kowe apa? Iya, ya berarti kiai tenan. Tapi nek ayasane bubar kok ini bubar. Ini bubar. Kopi. Mun kula tanah pira wae? Ikrimah bin Abi Jahal, Darrah binti Abi Lahab. Ummu Habibah niku di Islame sederenge Abi Sufyan. Abi Sufyan Islame Fathu Mekah napa? Saurip-uripe Abi Sufyan kafir. Tapi zaman dedengkote kafir Abi Sufyan, awal-awal Islam Ummu Habibah pun napa? Islam. Bahkan melok hijrah teng pundi Habah. Dadi nunjukno dungane mandi, dadi wonten Ikrimah, Darrah, wonten sinten lho? Ummu Habibah. Sakniku ketok ramati Rasulullah, mukjizate Rasul. Sakniku kuwatah tiyang iso maca Quran, anake do iso maca. Bapake ra poso, anake lha itu ra popo. Alhamdulillah Nabi Muhammad ranut Nabi Nuh. Nunjukno nek teori Nabi Nuh salah. Dan dia kan ngecap, jadi angger wong kafir wala yalidu ila fajirong. Anake maling mesti dadi maling, anake lonte tetep dadi ngawur Nabi Nuh payah.
Maksudnya dibanding Muhammad banding kowe luwih bener. Ya tapi memang gitu, mimbabi hasanil abrar sayyatul muqarrabin. Memang dalam hal ini Nabi Nuh itu salah, tentu dibanding Nabi Muhammad ra dibanding kowe. Cuma istilahnya ilmu kalam mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Tapi ya sayi elek, tapi elek kelas Nabi. Iku Nabi Nuh kok ngilani pangeran, nak wong elek mesti nglahirno elek. Iku dekne ngendikan wala yalidu illa fajirun. Lah salah Nabi Nuh iki dieling-eling pangeran. Paham wis dieling jare sapa salah iki berbuntut panjang. Paham gak tuh kene? Salah Nabi Nuh ning ayat iki berbuntut. Niku masyhur teng hadis-hadis sahabat. Ketika semua nabi iso nyafaati, Nabi Nuh ora iso nyafaati. Kok dianggap nyalai sunnahe pangeran. Iku ngilani kekuasaane. Nah, ketika Nabi Nuh wong donjok syafaat, anta abul anbiya, anta awalur rasulin bu isafil ardi dipuji-puji. Jenengan pertama kali orang yang jadi rasul. Karena Nabi Adam kan ra iso dadi rasul, Nabi tok lah dakwah ya anake dhewe. Mulane abul anbiya itu bukan Adam tapi sinten? Nuh. Mergo niku awalur rasulin bu isafil ardi. Karena Nabi Adam kan ngrasuli sapa lah mbok anak-anake dhewe. Jadi ketika Nabi Nuh ra iso nyafaati alasannya kan karena saya pernah ndonga sing gak diridani Allah, sing gak disahno Allah. Iku rabbil tadar alal ardi minal kafirina. Nah, aku darani kenapa aku mau darani syariat ini salah. Tentu aku muni salah ora kok saya berbanding Nabi, memang disalahkan Tuhan. Napa disalahkan Tuhan? Ndekne ra iso disafaat mergo tau ndonga napa? Salah. Disalahkan Tuhan. Para tenan nak tunggu diarani Nabi Nuh misale kowe ana cah mondok kok bapake goblok rasa terus aja. Ndak kok bapake. Wah, yo rusak. Pemene kiai-kiai sing wis sepuh-sepuh, niku aku wis menangi lho. Pemene sak mbahmun, sak bapak, sak kula menangi. Misale angkatan pertama kula latihan nyai, sampeyan aku nyai meh mati kan wis angkatane anak. Terus misale bungul misale anak Mas Afif kok persis pikirane. Angger gak di dhuwit reso terus lho kok bapake kan mesti terus pikirane. Tapi untungnya itu Nabi Nuh dianggap salah. Dianggap napa? Salah. Ora mesti ya, Mas. Cara Nabi Muhammad apa? Mesti. Tapi nek cara Nabi Nuh wala yalidu illa fajirun. Entek nomor Gusti sak anak-anak. Lah anake piye ra melu-melu dosa cek cilik. Alah darah koyo. Wala yalidu illa fajirun. Tapi Nabi Muhammad ketika wong Mekah kafir dawuhe napa? Ya Allah, mugi-mugi anak turune mboten kafir kados bapak. Nuke tok. Kula nak ro Ikrimah. Kula sering mati ha Ikrimah. Mboten napa-napa sampean anut kula. Khususon ila Ikrimah bin Abi Jahal Al-Fat. Ikrimah itu alim-alim sahabat tentang tafsir. Tapi dia tahu diri Mas. Makanya dia tidak sepopuler Ibnu Abbas. Karena dia tidak pernah fatwa. Eling bapak ini paling. Jadi, dia enggak pernah membuka diri fatwa. Tapi walim tenan. Karena darahnya darah Quraisy. Darah Quraisy itu sekali waras pinter. Khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum idza faquhu niku masyhur. Khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum idza faquhu. Wong sing zaman jahiliyah pinter, sekali Islam yo paling nggih karuman. Khalid bin Walid Islamnya terbelakang, sausé perang Uhud, sausé perang nopo? Tapi dekne cakep. Luwih pinter timbang Islame sing wis karek-karek. Umar ku Islam lagi rong dino iki mane ditaker Islam sing wis suwi iki pinter sinten? Umar. Mergo wis genetik pinter. Dia Islam itu lewat sekian perbandingan. Ya kados saniki sing masyhur karo kados karir Armstrong. Dia pembuat film dokumenter tentang 3 agama Samawi di Palestina. Dia pembuat film tentang 3 agama Samawi di Palestina. Sekarang orangnya masih hidup. Oh, itu agama apa saja dibaca. Bahkan manuskrip paling kuno zaman aliran aneh-aneh dibaca. Sekali dekne Islam, niku jadi penasihat Rabitatul Alam Al-Islami. Lho kuwi bener. Udah roh. Hadis mau itu hadis roh apa? Kok Islam mulai cilik roh kundangan. Nek apa kundangan Rembang malah lucu. Reputasine dadi kiai ku malah naif. Ndrengkeni kiai liya kok kalah laris. Piye ora ilmiah blas reputasi. Reputasi puluhan tahun kiai kok. Biasane ngundang semani kok iki ono apa orang ngundang aku. Reputasi kok ngono reputasi opo? Lha misale koyo ngono ya terus puluhan tahun Islam, puluhan tahun kiai terus diduwek Islam Robdino tapi dari sekian perban. Wah, habis tak obrowo tenan. Lho nggih kados sinten niku sing masyhur Waraqah bin Naufal. Dia semua kitab Samawi dipelajari. Terus kados sinten Raja Asmihah niku, Raja Habasyi. Semua kitab Samawi dipelajari kados Salman Al-Farisi. Terus masyhur sekali Islam pun. Saya nak ceritani cerita baru.
tabaruk mbek critane para sahabat. Niki kita mulut. Salman Al Farisi niku yen tiyang Persia. Persian sakniki daerah Iran, daerah Budi. Iku alim-alime wong Iran niku Salman. Dekne ku anake pendeta, tapi pendeta sing wis ra kanggo, pendeta ortodoks. Itu ngono to. Cerita ini tentang hadis-hadis. Pendeta ortodoks niku dekne roh kelakuane Mas Abi. Pendeta ku ya koyo kiai sing rodok-rodok nakal. Nek ana sowanan disimpen nggo kekayaan pribadi. Jadi gerejane rapati apik tapi kiai ini juga. Kang grono nebus dosa yo dienggo dhewe. Sesuai dene engkar konfirmasi mbek bapake. Ora ngono, Jung, iku pancen pendeta ora bener. Gurumu pendeta sing ora bener. Pendeta sing bener iku si A. Walhasil terus dia akhirnya ke Irak. Zaman itu Irak ya belum Irak sekarang ya Irak. Dulu wong darani Kufah, Basra. Irak itu udah ada. Wong istilahnya Kufah, Basra. Makanya Sayyidina Ali dimakamkan di Kufah, pemerintahnya di Kufah. Dulu orang enggak pakai istilah apa? Irak. Ya. Kalau di Basra ya Basra, kalau Kufah gitu. Misalnya Imam Asim itu orang mana? Ya orang Kufah, orang menyebut mesti orang apa? Kufah, orang apa? Irak. Dan roh sejarah. Itu satu pendeta. Itu sampai 4 tahun Kak Rohani, belajar 4 tahun. Di Irak juga gitu. Walhasil terakhir itu sampai 6 pendeta entah berapa itu berkali-kali. Jadi satu-satunya hadisin tawil fi Islami Salman Al Farisi. Kila itu dia umurnya sampai 120 tahun. Tapi orang rata-rata sepakat di atas 100. Walhasil terus dia ketemu pendeta, terus pendeta yang grepe mati wasiat ngene, Mas Hafid. Saiki ora ana pendeta sing bener. Pendeta sing bener ku karek loro. Sing sitok wis mati ning gone Farisia. Saiki karek aku ya meh mati sik. Kowe saiki ngaji mbek pendeta iki mergo iki asli, iku disebut Kristen Ortodoks. Ya jadi dia ada trinitas. Kristen kan ana loro ta ya, ana Kristen Ortodoks. Enggak trinitas. Kalau yang tidak trinitas ini sing dimaksud ning akhir juz ini. Kula baleni malih. Ini pentingnya ngaji Quran gini iki. Jadi ngaji Quran mbek wong apal ben paham. Nasrani sing dikritik pangeran, wis Nasrani sing lakot kafarul ladina qalu innahu huwal masih ibnu Maryam. Ambek sing darani innahu salisu salasa. Tapi ana Nasrani sing disebut ning akhir juz 6. Iku la tajidannahum asaddan nasi adawata lil ladina amanu yahuda wal ladina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu ladina qalu inna nasara. Dzalika bi anna minkum qissisina wa rubana wa annahum la yastakbirun. Lah Nasrani sing iki Nasrani wong saleh-saleh, mulane wa idza sami'u ma unzila ila rasul taro ayunahum tafidu minat dam'i mimma arafu minal haq. Nasrani sing ngene iki nek mbok wacana Quran nangis tenan, mergo mimma arafu dekne roh nak hak yang ini hak yang sama. Yaquluna rabbana amana faktuna ma'as. Malah dekne ambek wong sing ra iman janggal, malah ning ngendikan wa malana la nu'minu billah wa ma ja'anu. Wong kok nganti ra iman teke ning ndi. Malah lucu. Dadi saking familiarnya dengan kebenaran, makanya dia tak mau orang ndak iman dia janggal. Wa malana la nu'minu. Lho aku ora iman piye? Berarti dia janggal karena ana wong ora. Lah Nasrani iki sing Nasrani Ortodoks, termasuk keluargane sinten Salman Al Farisi. Mulane balik-balik mau nek ben ngalim kaya aku belajar satu istilah di sekian ayat. Ya mau ana Nasrani sing ngakot kafaro, tapi ana sing Nasrani. Lata kita ndak mau. Ki milih Nasrani iki. Ora kok kaya melok bentuk iki. Wong jenenge Nasrani yo elek jare sapa? Aku sering dibantah, repot bantang bentuk repot. Aduh. Ketularan tenan, ketularan tenan. Ya repot cara kan teori gini kan tidak populer, padahal ini benar. Ayatnya jelas. Dzalika bi anna minhum qissisina urbana wa annahum la yastakbirun. Walhasil terus sampai 6 pendeta mbok pinten to. Niki sing unik dari Rasulullah iki ngono. Iku kula macane teng Musnadu Ahmad. Di fi hadisin tawilin fi Islami Salman Al Farisi ini dibabkan khusus. Terus pendeta terakhir bareng terakhir mati pisan. Wah lala dekne ketemu pendeta sing meh mati-mati. Ana sing dikhidmati 3 tahun, 4 tahun, pokoke meh takobal Allah kabeh. Lah terakhir pendetane muni ngene. Cung, kowe saiki ora usah golek pendeta. Iki wis wayahe nabi akhir zaman turun. Wong iku ciri-ciri utamane iku pokoke dene iku wong Mekah. Terus manggon Yasrib. Nah muni ra Madinah manggon di Yasrib. Iku siji. Sing lucu cirine ngene gak to gendang. Dadi lucu. Mulane ning berjanji disebut. Termasuk cirine meneh ndekne yakbalul hadiah tapi wala yakbalus sedekah. Ndekne nek dikai hadiah gelem tapi nek sedekah gak gelem. Padahal padha lho, kan padha-padha dikekno. Terus ciri ketiga iku fikatifil aisar ana mislu baidatil hamam. Iku khotamun nubuwah. Ning gone apa? Katifil aisar. Cara kene apa to? Kene iku. Ah.
Mboten bau sing rodok ngisor. Ora pas kene tapi Mas kene lho. Walikat. Walikat wae katib. Aku malah ora bahasa Arab. Bahasa Arab katib fikati fil isar ono misu bedoti lho hamam. Niku alamatun nubuwah. Wah, kira dekne mergawe mau sitok kepengin iso tok Yasrib. Buruh. Mulane Salman Al-Farisi dadi populer. Buruh wong mau njuk opah dikeki hak berangkat ning Yasrib. Jadi dekne buruh wong kok saudagar diopahi dhuwit ra gelem. Pokoke akeh mangan. Terus dikai hak nak jenengan kula anteng Madinah utawa apa-apa sing terkait Yasrib, kula melok. Ya opahe iku. Tenan yo murah seneng pedagange seneng perkara ana wong kok njuk opah. Pokoke iso lunga tok putih Madinah ini Yasrib rene. Tenan gak tuh barang tok Madinah. Oh, dia wong terpelajar ini tadi, makanya saya tadi cerita. Sekali Islam pinter banget, mergo Islame mau langsung pinter banget ra mau pinter. Barang wonten Madinah niku, dekne mergawe meneh. Mau kepengin entuk dhuwit cara sakniki 5 dinar. Sak dinar niku 4 gram. Nek 5 dinar sakit, Mas. Wis sak dinar 4,4 juta. Pokoke sak dinar iku kira-kira 4 dinten. Oke. Dadi nek 5 dinar lho. Ya sakit pantes ya. Wis pokoke terus dikekno Rasulullah ndekne mara masjid. Orang mara masjid Ayyukum Muhammad. Endi sing jenenge Muhammad? Jadi sahabat dialani, pokoke sing paling ganteng. Mungkin niteni Nabi paling gampang aja. Sing paling apa? Ganteng. Sing paling ganteng. Sahabat-sahabat ya abjaduhum wujuhan. Pokoke paling ganteng diparani. Yang ngulangi sik Muhammad. Ya Muhammad, aku di dhuwit tak sedekahno kuwi. Aku di dhuwit tak sedekahno kuwi. Jare Kanjeng Nabi, ndak nahnu ma'asyiral anbiya. La anak baru sedekah. Aku nabi, jadi gak iso nampa-nampa sedekah. Lha iku sama rasa itu mulai ning atine hadza waqit. Iki alamat sitok hadza waqit. Jadi benar hadza waqit. Jadi iki siji. Mulai gak beberapa hari dia nerono meneh. Ora ono meneh, ya ning ngarepe sahabat. Mane dekne kepengin diuji secara publik. Ya Muhammad, aku iku mergawe, kepengin iki hadiah kuwi. Terus ditampa. Fakobilah dan sampai Nabi. Ada saat ini bukti apa? Kedua. Makanya ini beliau maksudnya sampai sebang. Betapa kok nak Islam betapa canggihnya sinten? Salman Al-Farisi. Barang ketiga dia pusing. Berkali-kali dia rawuhin Nabi atau roh blodor ya. Ini si perkoron. Cara sing dadi Nabi api bendina blodor perokokan. Saya ikut yang pusing dia delok katifil esar sing ana napa beda tuh lho. Hama. Sing mistu beda tuh hama. Pusing. Piye ora blodor-blodor muwet dina ora masjid gak tau ora Nabi apa? Blodor. Padahal alamat katifil apa? Esar. Akhirnya berkali-kali gagal. Nah, suatu saat Nabi badhe wudu. Manjane menawa Nabi semanjane kabeh mukjizat. Nabi badhe wudu. Delalah niku jubah niku coplok. Ya mboten dicoplok Nabi, delalah niku coplok nyingkap. Barang nyingkap Salman Al-Farisi ngerti terus langsung iman. Langsung ekrane Rasulullah nek niku. Rasulullah ndarani imane Salman Al-Farisi dibanding sak dunya dhuwur Salman. Kok prosesnya langsung dadi kuhulatus sahabat. Jadi langsung dadi sahabat seni. Semenjak itu Nabi tidak pernah memutuskan sesuatu yang paling krusial kecuali tanya situ. Termasuk yang masyhur ke perang Khandaq. Wan nak tua kok cerdas ya, cangkem elek tapi cerdas. Perang Khandaq nek istilah Quran perang Ahzab. Perang napa? Ahzab. Mergo diarani Ahzab jamu hisbin. Mergo saurip-uripe wong Yahudi Nasrani ora tau rukun, tapi Yahudu Khaibar rukun mbek Nasara Najran, rukun mbek Kufar Quraisy. Berarti 3 bersekutu nglawan sinten Kanjeng? Padahal tradisi yang Yahudi waqalatil yahudu laisatin nasara ala sayyi waqalatin nasara laisatil yahudu. Tapi ana fenomena aneh, 3 agama yang beda bersekongkol nglawan Nabi disebut Ahzab. Apa bet? Ahzab. Jadi Khandaq ku nek istilah Quran apa? Ahzab. Ko ija'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Di sangka ngisor dikepung, sangka dhuwur dikepung. Kok Madinah ana Khaibar ambek Quraisy. Ana Khaibar ben apa? Quraisy. Alhasil terus Nabi kok ini ndigo Nabi saenake dhewe wong Nabi nganggep dunya wis bar. Kalah Allah. Mati ya syahid ya. Jadi enggak seputi ya Rasulullah kok dikepung sak monten katae. Ya sentene ning Madinah kalah Allah. Wong perhitungane Nabi kul hal tarabbasu nabina illa ihdal husnaya. Perang nak menang ya apik, kalah mati syahid. Jadi 2 kemungkinan tuh baik semua. Illa ihdal husnaya. Ya pikirane Nabi kan santai. Salman Al-Farisi takoke yo rada mangkel tapi cerdas.
Arok yunturo ka amwahyun ya Rasulullah. Niku pendapat pribadi napa wahyu. Karena dia terpelajar sekali makanya dia tanya, Arok yunturo ka amwahyun niku pendapat pribadi napa? Kanjeng Nabi jujur. Enggak, itu pendapatku. Kanjeng Nabi enggak, itu pendapatku. Terus misalnya nyeten ya Rasulullah. Jika perang itu potensi kalahnya tinggi. Kalau potensi kalahnya itu musuh dipapak di luar kota. Jika kalau kita kalah, perempuan dan anak-anak masih bisa melarikan diri. Suatu saat anak-anak ini akan menggantikan kita meneruskan Islam. Tapi nak jenengan TNI teng Madinah sekali kalah itu ludes. Nanti kita tidak punya waris, kapan enggak punya apa? Jadi kok film-film Cina itu, nak monarki ini kalah, putra mahkota diselamatkan pendekare. Terus diselamatkan yang alas, paham ya? Engkau nak wis juwaduk, ngerebut nah kekuasaan. Itu Salman Al-Farisi. Lalu takut cerdas, Arok yunturoka am. Jadi kena anak kiai kok fatwa aneh-aneh. Niki pas umat kiai ini napa umat manusane. Lah nek umat kiai ini kan gak nafsu. Tapi nek umat manusane. Pondok kudu apik, nek ora apik gak diregani wong. Iku mesti umat manusane. Ora ana ning gone tradisi ulama di perhitungan pondok apik ta elek. Nah jenenge khas ulama perhitungane yo manfaat ta ora? Nek umat manusane kan jadi kiai kudu sugih, nek ora sugih gak diregani. Wah, mesti umat manusane. Nah, umat warase tentu dihormati wong ora iku ora dadi prioritas. Lah karepe umat apane? Hafid ora di dhuwit ora pantes umat manusane. Nah, umat duwite yo pantes ae. Ono awak. Lha iku masyhur. Sama tak Arok yunturoka am wahid. Akhirnya Nabi dawuh, gak iku pendapatku. Ketika Nabi diingatkan teorinya Salman Al-Farisi, ya sudah. Kalau gitu, papak saja di luar. Terus sekian mil keluar dari Madinah. Ketika keluar dari Madinah, di tempat terbuka. Terus Salman masih usul, ya Rasulullah, kita ini kalau perang dan pasti kalah secara teori banyak kalahnya. Itu bikin hondak. Bikin apa? Hondak itu ukurannya panah terbaik ya ora iso nglangkai, kuda terbaik ya ora iso nglangkai. Jadi bikin kedalaman yang kuda terbaik ya ora iso melangkah. Dan bikin jarak yang kuda terbaik pun gak iso melangkah. Jadi aku nak saat ini kita Medina sekitar 14 kilo melingkar. Ada yang ngitung luasnya itu sekitar 12 meter. Tapi ya saiki entah kalau di sini mau asumsi ini kuda terbaik rasa menculot. Paham ya? Panah terbaik ya ora iso nembus. Terus Nabi nggih kontak. Bareng Nabi nggih kontak wong kafir kelompok Abu Lahab sudah yakin menang. Abu Sufyan bareng tersedera ini Abu Sufyan tersedera perang. Sudah yakin menang bareng roh kontak masyhur omongane tokoh-tokoh kafir. Mahiyya bisiyasatil Arab. Teori perang ini kira ono ning Arab. Mulane tambah kaget. Kok ono ngene iku ora diwar juga niki ora siyasatil apa? Kok wong Arab sak urip-urip perang tapi enggak pernah pakai teori napa? Kontak. Ya terus masyhur. Ketika wong ngelem Ja'far mirip Kanjeng Nabi, Ja'far bin Abi Thalib itu sahabat yang paling mirip sinten? Kanjeng Nabi. Ali jilem babul ilmi, Abu Bakar jilem as-Siddiq. Kabeh sahabat digelar-gelar Zubair hawari Rasulullah. Tapi ketika wayahe Salman Nabi, Salman hadza minna wa ana minhu. Kanjeng Nabi ngelem Salman ndak ngawe. Salman hadza minna wa ana minhu. Salman wis ora kena jilem. Aku ya Salman ya aku terus sangge ngeleme sinten? Salman Al-Farisi. Mulane nak sampean piye-piye saiki wong Persia. Wong sing terpelajar wis kuno. Mulane kados Imam Ghazali kula delok teng peta. Al-Ghazali Abdus pundi? Terus niku kula delok saiki melok wilayah Iran. Nah Hawandu sing disebut teng Manawatib Anal Balad Fanahawandu. Sabu Qadir sing pas keramat wae sempat ngemudi nah Hawandu. Sakniki teng peta nggih daerah wilayah napa Iran. Ya dulu enggak ada orang bayangkan Iran asumsi Indonesia nggih boten enten. Iran saiki wala wal ijaban napa? Iya. Nggih boten Iran ini Persia, wong daran napa? Bagus. Terus mulane kula balik wau teng Bani Israil. Kowe nak muni Israel saiki pikirane Israel negara. Muni Persia saiki identik Sia. Lah pemahaman Islam ning hadis sebelum itu semua. Jadi kira usah muni Iran identik dengan apa? Keliru kan memahami hadis Iran identik dengan apa? Kok ono Iran baru kemarin. Sausé perang dunia kedua gue lewat pembagian Inggris. Tunggale wong alim-alim dhisik wong India. India ini saiki dadi Bangladesh, sing gone wong alim dadi nuwudi? Bangladesh dadi Pakistan. Riyen zaman ulama-ulama riyen Al-Hindi yo India.
Sani badhe bisa malih nak sida Kashmir putih. Kashmir. Paling pentingnya ras sejarah ya. Dadi sampean ben ngertos. Lah bayangno Islame Salman sing ngene iki dibanding Islam sing rebutan kiai mau paham. Jadi reputasine Islam puluhan tahun mau sentimen pengkiainan mau. Kok saiki ra ngundang aku ono opo? Uri uteke dindakno nggo ngono-ngono iku. Ya kon terpelajar iki. Paham ya, terus kalau cerita sedekah Rasulullah ketika dawuh khiyarukum fil jahiliyah khiyarukum idza faqih. Wonten semoga idza faqih. Tapi nek teng luwat kusfa itu faquha. Niku nunjukno nek wong sing zaman kafir iku wis pinter. Mesti nek Islam ya tetep. Karena Islami Salman Farisi lewat sekian. Hadza awal, hadza sani. Lah masa nabi ditandra, lah muga nabi ra nabi tenan nek jenenge dhuwit tampa ae. Cuma gara-gara Salman muni ini Muhammad, saya ini kerja mau kepengen sedekah ning kowe. Jadi nahnu ma'asyiral anbiya. Lanak balus sedekah. Jadi nabi ku ditenane gampang. Mana Ahmad bin Hanbal lucu. Dekne ku nak ngapal Quran hormat. Suatu saat ana wong kiai ngono dolan ning dekne. Dekne delala pas ngentas roti. Rotine ku cek panas berarti cek enak-enake. Lah wong iku kok ketok kepengin. Ketok kepengin ngenteni disugoi. Sampai apa-apa dibarno. Menurut sampe kan kiai kok elek, kiai kok tomak. Dadi barno. Bareng dibaro terus wong balik kanan. Ahmad Hambal jebule medhit. Karwan ana tamu rotine lagi mateng kok gak nawani balik kanan. Bareng balik kanan ning atine Ahmad Hambal medhit ae arep-arep dikai. Ahmad Hambal arep-arep rahmati Allah wae. Balik kanan. Ya ambek ati elek mau. Bareng balik kanan gang adon mung pirang meter dicelana Ahmad. Kafet rene cung, rene terus dikai roti. Mangan-mangan. Bareng dikai mangan. Takon. Ya Ahmad iki nunjukno iki termasuk keramate Ahmad bin Hambal iku roh grejete atine wong takon. Ya Ahmad, kenapa pas mau kepengin kok ora bokai pas wis putus asa bokai. Oh gak suwen nang roh Kiai Tomak. Gak suwen nang roh Kiai apa? Tomak. Tapi bareng kowe mau wis tomak ning rahmate Allah, aku seneng. Kiai yo ngono iku, tomak ning rahmate Allah. Iyo kerawane babal kan. Dadi yo ana kiai ngetes kanthi ngono. Tapi padha waline bet. Saiki wis ora usah ngono-ngono. Saiki ra ngekeki pancen medhit tenan. Ora kok prokor tes-tesan pancen medhit apa? Medhit tenan. Dadi cerita-cerita dunia wali ku lucu. Paham ya, niku sinten Salman napa? Khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum idza faqih. Fa bu itu alam ya tu biya faman iftara ala wahil kadiba min ba'di dzalika. Paman mongko te sapane wong iftara ala wahil kadiba min ba'di dzalika faulai ka humuzalimun. Min ba'di dzalika idzuhuril hujjati sause pertelane hujjah bi ana tahrima kalan satamne pengharaman iku inamaka nang dina ana tahrim ku min jihati Yakub basangka sisi Yakub lala di Ibrahim ora kok ing atase zaman Nabi Ibrahim. Jadi pengharaman barang halal iku oleh sepihak, tapi ora iso merembet ning liyane. Jadi misalnya kata Sunan Kudus ngaramno sapi, iku ya ora iso merembet teng liyane Sunan Kudus, ya tetap halal. Soal ana adat ngregani ramangan sapi iku ya adat ngono, tapi nak hukum ya tetep napa halal. La tuharimu thayyibatima ahallallahu lakum. Dadi barang halal mboten saged diharam. Ini pangeran tersinggung wong unta niku halal kok diharamno. Mau alasane Nabi Yakub ngaramno napa? Unta. Tapi itu jadi video haram mergo cakare. Lah haram mergo cakare ya cakare buak sik. Cakar wae wes. Kesemari haram kan nagas dibuang kan. Sebabnya haram kan siapa? Dalam kiai sarap. Kiai sarap. Anjen fakir kabeh kena diakali lho. Betul kali ape zakat kurang sak wulan 40 wedhus. Sembelih sitok. Ya tapi pangeran duwe konsep iku mau. Sampeyan dilebokno tong, dilebokno napa? Rokok. Takoki ya. Mboten kula mboten dosa, gak ngelebokno kowe, ngelebokno tong. Kaya wong Yahudi ya pinter. Wong Yahudi niku ora oleh berburu dina Setu. Nah pangeran ya pinter, angger dina Setu iwak iku mengapung wakeh.
Wong Yahudi akhirnya mikir, lah nang ngenteni Ahad utawa Jumat iki wae ra ono. Mare masyhur Quran was alhum anil qaryatil lati kanat hadiratal tiyaduna fis sabti ittasihim khitanuhum yauma sabtihim syur'an. Dadi wakofe mestine ning syur'an. Nak dina Setu kuwi wae buwanter nang gone tepi-tepi pantai syur'an buwanter. Mestine wakof wasole ning gone. Wa yauma la yasbitu la ta'tihi. Nek ora Setu ora ono iwak. Pengerane goro-goro. Karuan nglarang Setu kok malah ana Setu iwak. Istatihim khitanuhum yauma sabtihim syur'an. Tapi wa yauma seperti istatihim khitanuhum yauma sabtihim syur'an wa yauma la yasbituna la ta'tihi. Nek ora Setu ora ono. Oh itu pinter. Ngene gawe kanal-kanal. Setu gawe kanal-kanal. Sementing aja dicekel. Langko nak wis terjebak jupuke Ahad. Jupuke napa? Tenang, dadi Setu gawe kanal-kanal. Wong perang iwake terjebak iku wis gak iso balik ning segoro. Macet ning kanal. Nabine bingung, disalahno kok jupuke Ahad. Kok pantangane ra jupuk Setu. Tapi ora disalahno mau ngakali. Jadi corong peke nek ndelok wedok nggo kacamata iku. Anggo spion kok jarene. Ayo karo. Wong peke yo kena diakali, ndelok wedok ku haram, kecuali ne wae krana muamalah. Muamalah kalbek wasyira. Lah akhire marung ngopi sing bakul wong wedok. Lah angger peke nek diakali lho. Sing ngolehno nazar kan muamalah, taklim. Syahadah. Ya toh kesat. Ya rusak banget ngono. Pangeran sing pirsa. Mulane bener Quran iki wis kok ya alamu khainatal ayun wa ma tukhfis. Pangeran pirsa mripat sing tukang khianat lan apa sing disimpen ning napa? Ati. Akhire nabine ora iso mutusno. Ya mergo ya mau wayo malah yasbitu nalata. Iku kadzalika nablune iku ya. Akhire entek iwake ku entek ya ora melanggar. Jadi mulai dhisik Bani Israil ku pangerane dijak akal-akalan. Jadi ora kena disalahno, njupuke dina napa? Ahad. Tapi nyekeli dina Setu. Dalam riwayat itu ya sini. Jadi wong Yahudi mulai dhisik ku pinter. Lah yo bayangno Yahudi saiki ku turunane. Jadi gene spesial nyeluk teke utek-utek. Lah ngono sekali Islam yo alim-alim tenan. Sekali Islam wah pakar. Kalau hadis saniki wonten profesor Yahudi pinter. Niku iku masuk Islam gara-gara konsep iddah. Konsep nopo? Jadi wong nak selingkuh, nak demenan utawa bersenggama di hubungan intim sing halal sing haram. Ternyata di rahim perempuan itu ada memori. Ada chip. Memori itu bisa ngerekam raine sing selingkuh. Jadi gennya itu bisa ngerekam lanangan piro sing ngumpuli. Nah terus nanti yang jadi itu yang diterima oleh sensor itu. Ternyata umure lama rekaman padha karo lamanya iddah. Di salah satu guru. Jadi terus buram. Jadi di Islam gara-gara dia itu pakar gitu. Terus ngakui semua konsep iddah itu mirip rekaman umure padha karo hilangnya rekaman. Jadi pertanyaan cek pinter wis ahli medis yo kok krungu-krungu nak edahe Islam ngene iku lho. Ora krungu kan dene ora tau ngait-ngaitno to. Ngono maksudnya kan. Berarti dene kan melajari idah cara Islam salah satu quru. Salah satu quru itu kan kisarannya sama dengan 4 bulan kan sama, nah panganan kan sama. Padha to Mas. Lho nggih to. Taruh saja haid rata-rata itu kan prakteknya hanya 6 hari. Rata-rata kan prakteknya hanya 6 hari. Berarti suci ini kan 24 hari. Salah satu kuruk gawe paling pahit mazhab Syafi'i kan salah satu tuhrin. Telung sesucen. Sesucen misalnya Januari sak sucen. Terus Mas. Pegat Februari. Maret April wis. April itu nak sing akhir kan padha 4 bulan. Jadi asline iddah arba'ata asyuri wa asyra ambek iddah salah satu napa? Kuruk udah mirip-mirip. Sing mesti ado mau ambek hamil bener Sidina Ali debatmu. Nah, nak tepak hamil lagi sak wulan? Orang wulan. Kemudian anak-anaknya calon keramat, calon ngalim 4 tahun malah. Tapi anak produksi ngono kan jarang ngalim. Paham? Lu bayang lu dekne ku masuk Islam gara-gara teorinya dia itu sama dengan jeda yang diberikan Islam. Iddah agamane umur berapa? Jeda.
Lho artine ngene lho Ki Mansur, kok dekne ro anak Islam ono idah iku kan bukan melajari betul. Serius. Oke, itu menyen pelajari tenan. Jadi nanti saya ikut yang itu. Saya alhamdulillah teng Kanada, teng McGill, teng Jerman itu sekolah-sekolah perbandingan agama itu ada. Di Indonesia sekarang ada di UPN. Wong guru-guru ini udah kenal kula sering nangkep kula tentang Islam. Terus sekarang agama itu dipelajari. Makanya kula seneng. Saya yakin kalau kompetisinya bebas, hanya nggak ada pemalsuan, tetap menang Islam. Lepas dari mereka ragam Islam, oleh selingkuh, oleh macam-macam. Islam itu kan sing dimoi barat kan akan pelaturan. Bagaimana mungkin wong lanang kok hanya berpasangan satu perempuan itu orang barat janggal. Aneh aja apa? Nah, wong Arab kan pahame poligami. Kan kalau dikonco nanti teng Mekah tak kok. Bojom piro? Wah itu asna innalillahi. Ketemu wong Islam Indonesia tak bojom piro? Wah itu aja. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Janggal to wong Arab kok. Innalillahi. Lanang Indonesia poligami dari Afif diet. Angger lemuk poligami guru dhewe. Ini poligami ning Jawa kenapa? Diet. Lagi berada di cerita orang Yahudi. Mengenai kulfatu kita roti fatluha in kuntum. Roti ini fama diftara ala wahil kadhibam ba'di dzalika fa ulaikum mudzalimun. Air mutajawizuna tegese ingkang liwati kabeh al haqqa ing hakil batin maring batin. Kulo ngucap sira sedekah. Sedekah bener sapa Allah wa fi hadza ing dalem iki kajian mima kaya ing dalem sakabehane perkara akhbaro kang ngabari sapa Allah fi iklan. Fatabi'u mongko anut sira kabeh milata Ibrahim ing agamane Nabi Ibrahim. Allati kang ana kang te ingsun wa alaiha ing atase milah. Hanifan hale sing lurus. Maksudnya makna hanifan mari aneh, maknane condong amailan ingkang condong angkulitinin saking agama apa wae menghindar maksudnya. Ilal Islam menuju Islam. Namanya hanif iku menghindari barang batil menuju barang hak. Tapi urung ketemu hak nek hanifan terus kan repot. Mana ana ulama sing ngriti wong suci, aja mau condong tok wis mlebu hak ngono lho kok angel. Manane kan ngene iki Jawa kadung rata-rata ngajine kan jalalen to. Condong kan wong ya ora paham to maksud condong piye. Moke agama wis miring ngene lho ngene. Menuju rene iku jenenge condong ning kanan. Angger condong ke kanan, bikodrike condong ning kanan berarti menjauhi dari kiri. Maksudnya semakin Anda jauh dari kebatilan berarti menuju kebaikan. Nah, tapi kepingin ulama-ulama kan yo ora usah condong-condongan, maksudnya yo wis ning kebenaran iku. Nah, ini ora tok mau condong-condong tok kan. Repot. Ya tapi ngomong Imam Suyuti lho, jadi tidak mengikat. Artinya nek menafsirkan ndak begitu ndak apa-apa, paham ya? Sing muni mailan angkuti dina Islam iku Imam Suyuti ini enggak mengikat. Ki nek manane hanifan kok agama sing bener ngono ora usah apa. Condong-condong ora usah. Kan kula manane temu ibu istu bil hanifiyati samha manane kelawan agama sing bener. Kok ora muni condong maknane ndi wae sing ngrungono ya bingung kiyaine ya napa? Condong-condong. Milata Ibrahim hale agama Ibrahim hanifan hale bener hale napa? Bener. Aneh-aneh wae. Wa ma kana lan ora ana sapa Ibrahim minal musyrikin termasuk wong sing musyrik. Mun ana dalam. Dia mau matiin.